Sampean jadi tanggung jawab perkara mati uripe Semar ning barang Semar dilarung ning segara terus sampean ngendikake sing tak gumune iki lho. Pandhawa kok gak ketok. Lho ya apa sih? Buku iki ngomong apa ora? Menpono kawan do gelut karo Pandhawa Semar mati sampean guyu latah-latah. Ngerti? Mergo sampean termasuk wong Kurawa. Iki nek gareng karo Bak Petro do bablas Melayu nek kula tak pikir aku lho niku cah cerdas e. Saora-orane lulusan LP. Kowe nyadong dawuh ora, Gong? Ora mambu bakmi ya. Trembelane. Kon laden wayang malah obo bakmi. Ambon-amboni aku ora. Kon oleh mangan ning Gedayan kono. Waduh banget ora. Mangsane kok sak penake dhewe ora. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Amarta. Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Rayi para ing Maduka ngaturaken karaharjan rawuh Maduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Amarta Koko Prabu Puntadewa. Kadanging pun Kakang Yayi Arjuna ya tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala praptaning pun Kakang ana ing ngasatyan Madukara niskala raharja Yayi ora nemparanan sewiji apa mung keparonga pun Kakang ngaturaken kudyastawaning pun Kakang katur ngersaning Yayi panengah Koko Prabu kula pontampi pindho jejimat dayan ana ing kasantosan boten langkung kasekake cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Darma Kusuma. Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ing Amarta ana ing pendhapa kasatyan ing Madukara. Miwah Koko Prabu Ndarawati. Sarawa Paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhap padha Paduka Koko Prabu. Koko Prabu Indraraka sesembahan kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kadangipun Kakang Nyai Arjuna ya. Wis ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang asung pambagining Yayi. Panengah lawan pun Kakang ing Dwarawati mungko sok baline Arjuna. Salam taklimipun pun Kakang ngatur kersaning ngarsaning Siadi Yayi panengah. Kula pundhinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasih kecakwa anggen jengandika lenggah Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang Indrawati ana ing kasatyan Madukara dina samengko iki Dimas Arjuna Koko Prabu Baladewa ngaturaken karaharjan rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing pendhaping Madukara Koko Prabu Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasesaning Batara Wayatur jagat yo Janaka. Wis tak tumpa sang pambagining sira Yayi panengah. Sawaningipun Kakang ana ing kasatriyan Madukara tansah pinaringaning kawidadan ndering sambikala durga mendhak Balasirna. Yayi pun Kakang ngaturake pujo astuti ning pun Kakang katur ngersaning kadhangku panengah Pandhawa, Yayi Arjuna. Kula pundhinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Yo Janaka. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang Mandura ning kasatyan Madukara dina samengko iki. Sinuwun Prabu. Sinuwun Prabu ngamarta aku ngaturake sembah sungkemku katur sinuwun Yayi Sembadra kadhangipun Kakang ya. Ndak tampa siadi atur pangabekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat Kakang Prabu Ndwarawati aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Ya ya. Sembadra ndak tampa. Sira kadhangipun Kakang ngaturake bekti kalawan kadhang tuwa tak tampa ora liwat pangestuning kadhang Ndwarawati Tampanana Bratajaya. Ndak gegem dadiake jimat. Kakang Prabu Mandura aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Ya Sembadra ndak tampa.
ora liwat pangestu pun kakange Mandura tampan ana loro ireng. Ndak gegem dadiake jimat paribek dayanana ing kasantosan kas kecakno anggon mulenggah ana ing pendopo kasatyan ing Madukara Kakang Prabu. Sembadra kaya wis ora kurang kepenak praptane ing kadang ing Mandura ing kasatyan Madukara. Dina samengko iki Bratajaya. Kakang Prabu. Boten mantra-mantra rawuhipun kadang kula sepuh tetiga. Nanging persasat kadidine pangijawan taing Sang Hyang Bathara Darma. Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma. Ingkang badhe andum kabagyan dhateng ing raying panengahipun Janaka Kakang Prabu. Yayi Arjuna. Praptaning pun kakang ana ing kasatyan Madukara, sayekti mung kepengin melu mangayu bagya. Gone garwamu Yayi Wara Sembadra wis nggerbini pikantuk sapta candra tung klungguaning godina samengko iki Yayi. Mongko ujaring para sepuh padha ngendikaake. Sawijining wanita ingkang nggerbini wis ngancik sapta candra ateges jabang bayi wis bisa rumagang karya mung kari ngenteni wayaning mangsa kala. Ya kuwi weruh kelawan padhang hawa dimas kadangipun kakang Arjuna. Kaya ngapa to bungahipun kakang Indrawati jernyatane lara ireng kuwi kadangku taruna, kuwi kadangku muda. Mongko winengku dening kadangku Yayi Arjuna. Nggone mangun tembayatan, mangun bale wisma dina samengko wis bakal pikantuk talining katresnan, ya kuwi wujuding jejabang bayi ingkang kinandhut ya kuwi Sembadra ing wis ngancik sapta candra tung klungganing godina samengko iki Yayi. Pun kakang melu mangayu bagya sekethi jemurung dene Syadi bakal pikantuk momongan ya kuwi saka garwamu Wara Sembadra. Janaka kula wonten dawuh Kakang Prabu kosih ana bab ingkang kinemu ganjil jroning parapatan kasatyan Madukara. Mongko Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Kresna apa denipun kakang sowan ana ing kasatyan Madukara iki sayekti mung bakal kepengin mangayu bagya ya kuwi Wara Sembadra ngene bakal kagungan putra minangka talining katresnan nggon putembayatan kelawan adiku wadon. Nanging sabab apa wiwit mau kok katon rengu pasuryanmu ora ana rasa gumbira ora ngatonake nggonmu bungah merga garwamu wis ngandhut pitung candra. Arjuna, eneng apa? Sembadra uga tansah tumungkul sajake ana perkara ingkang ginebeng jroning penggalihing Yayi Janaka yen pancen kawedharing akathah lan mbok keparengake tumuli paringa dawuh. Matura lawan pun kakang. Ana apa? Lan ana wigati sing kepiye? Lah kok dadi kahanane kaya mengkene? Ora katon yen to Syadi kuwi nedeng bombong penggalihe. Merga weruh kahanane garwamu ingkang wis ngancik sapta candra nggone gerbine. Arjuna, aja mbok delikke ning atimu. Ayo gage, matura marang kadang-kadangmu tuwa. Eneng apa Janaka? Kakang Prabu, sampun mboten kirang-kirang nganggen kula utusan Kilen Ayaka punggawa Madukara. Parandene mboten wonten ingkang mangertosi wonten pundi lenggahipun Kakang Mas Panenggak. Mila dinten sak mangke rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu dadosaken cecala obor manahipun ingkang rayi Madukara. Keparenga inggalih Kakang Prabu sak mangke ambudi sarana kados pundi sepados Kakang Mas Yodipati tumunten kundur wonten ing kasatyan Yodipati lan keparang rawuh wonten ing kasatyan Madukara. Mituruti dhateng pamutahipun inggih menika pun Wara Sembadra. Kosek Janaka. Sembadra, ana dawuh mopo kakang? Ora lah kok dadi ana penjaluk ingkang aneh-aneh. Iki mau apa mrentul saka penggaling Syadi? Apa Syadi mung manut kelawan mubah musi ing jejabang bayi? Apa ana sasmita liya ingkang sira tampa? Ingkang lumrahe sok yen to sira kuwi garwaning kadangku Yayi Janaka ingkang nyirami kelawan sira Arjuna utawa Sembadra kuwi ya si Janaka dudu kok wong liya. Nanging sabab apa lah kok ana pamutah liya saka Wara Sembadra? Napa to sing digayuh? Ingkang abdi pun Semar nyadhong dawuh Ndara. Manut ingkang abdi pun Gareng Ndara. Kula nyadhong dawuh ingkang dipun gayuh menapa? Ing abdi pun Petruk nyadhong dawuh Gus. Kowe nyadong dawuh ora, Gong? Ora mambu bakmi ya. Trembelane kon
Laden Wayang malah obo bakmi. Ambon-amboni aku ora. Kono le mangan nang Gedayan ngono. Waduh banget ora. Mangsane kok sak penake dhewe ora. Niat langen ning kalanggiwan. Blegek kekugek sak dulito mel mel. Ora ganti kanyono-nyono lah kok. Ing atase ming sak pedhukuan karang kadempel. Iki kerawan tilas juraganku. Anoman sing teko ning karang kadempel. Senggono, kowe padha rarjo sak pratamu Anoman. Mbuh namit pasang kaliman tapi tinebine ngludeni dumaweng tawang tuwang. Nggih lurah. Sepinten kalepatanipun ing abdipun Anoman kula nyuwun samudra pangaksami ingkang sak kelangkung kathah. Dene sowan kula mboten cecula ingkang sak derengipun. Iya, ora dadi ngopo Anoman. Kowe padha slamet tekan karang kadempel kene. Pangestunipun Kilurah Semar tansah pinangkaning kawidadan. Lering sami kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeping pangabekti kula kunjuk kiai. Iya, tak tampa. Gawe gedene atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Anoman. Kula pundhinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan paring pangestu paduka Kilurah Semar. Amawahono kabagyaning gesang kula Kiai Lurah Semar. Iya, syukur. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe ngaturno sembah karo Ndara ndaramu Anoman biyen. Aja nganti kowe ngilang-ilangke anak Semar. Aja mirang-mirangke karo wong tuamu. Slamet tekamu Anoman ana ing karang kadempel kene. Ki Lurah Nala Gareng. Iki Lurah, tansah pinangkaning kawidadan ring sambi kula bekti kula kunjuk Ki Lurah. Iya, tak tampa. Ora nggawa munyuk liyane to kowe? Mboten Ki Lurah. Ya syukur. Merga kene lagi do nandur kacang nek kowe nggawa kanca munyuk entek-entekan ora karo-karuan. Dijarah rayah kancamu. Mboten Ki Lurah Nur Gareng ya. Penakno lunggomu ya. Anoman, kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan Ki Lurah Nur Gareng. Kowe padha slamet man Anoman Ki Lurah Petruk iya. Wilujeng Ki Lurah Petruk bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya man. Nggih, kula pundi nggo jimat. Awet enom kowe pangestunipun Ki Lurah Petruk mekaten. Ya syukur. Dijaga ragane, dijaga kesarasane mergo kowe pinaringan umur dawa kuwi isih dipercaya dening sing gawe jagat supaya kowe melu nentremke donya iki Anoman. Inggih Ki Lurah Petruk nyuwun pangestu kemawon. Ya. Penana lunggomu ya, Man. Kula pundi nggo jimat sampun boten kirang prayogi. Kowe padha slamet, Nyuk. Bagong. Daramu Anoman kuwi arep kaya ngono ning satriya, mbok ya nganggo tata krama. Ning rak wujute munyuk to, Pak? Nek dundang munyuk ora gelem Anoman kon gugat ning kayangan. Jaluk karo para dewa kon ngowahi wujute. Wong ket biyen tak undang munyuk ya ora tau nesu kok. Hah, ning kowe kudu njaga karo martabate wong tuwa. Kowe lha kowe saiki dodol martabat to. Martabat. Oh, martabat. Ya wis, ngapunten nggih, Pak. Iya. Heeh. Anoman padha rarjo sak praptamu Anoman. Ki Lurah Bagong. Kula menika kapang kalian panjenengan, kula menika kangen. Piranganipun ponokawan menika ingkang srogal-srogol ngendikanipun sajaipun gawe sakit manah nanging menawi dipun raosaken panjenengan menika tansah nuturi dhateng barang ingkang sae. Kula menika mboten nate sakit dipun sebat munyuk jernyatanipun kula gumelar wonten jagat menika tinitah kinudrataken wujud wanara Ki Lurah Bagong. Weh, Semar senengane sok aneh-aneh. Wong tak undang munyuk wae ra lara ati kok. Selamat kowe man. Pangestunipun Lurah Bagong wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Heeh. Karo sapa kowe? Ih, piyambakan kemawon Ki Lurah. Saka Kendali Sada. Inggih Ki Lurah. Heeh, wah dan
Awet enom kowe. Inggih. Untuk kowe sentak kowe nggonamu jek wuto. Inggih, Kelurah. Soto nganu apa? Kawati wo? Mboten. Rasa ndak malah kolu ya. Inggih, mboten. Ku nek kowe mangan seledri ya ijo kabeh untumu. Nek mangan tomat abang kabeh untumu, rasa sok dikawati. Inggih. Nampa paringane Gusti, diparingi untu ora apik teng pentalit ya ditampa. Nek tok kawati kowe ngowahi kodrating Gusti, wah kurang-kurang bejane bosok gusimu. Inggih. Ngestaken dawuh Ki Lurah. Penana nggon musuhan ngersane babeku. Inggih. Sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Anoman kula wonten dawuh. Sumengko pengawak bojran damarsasi gitu anawung wigati. Ora saban saben kowe sowan ning Karang Kadempel, lah kok ora kaya sak gedhagan iki. Kowe sowan ana ngersaning Semar. Eneng apa? Apa mung cukup nambani kangenmu karo abdi adimu Panakawan biyen? Apa pancen duwe perlu, ha? Nek pancen kowe duwe perlu, matura karo Semar Badranaya. Ora ketang sithik mengko mbok menawa aku iso madangi petenge atimu ngejung gumbala sing ruwet senggono. Sampun dipun parengaken matur Ki Lurah. Wis tak keparengake, matur sembah nuwun. Nah, menawi wonten lepating atur kula diagung pangaksami. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Kepareng radi mingset anggen kula ngabiyantul ngersanipun Lurah Badranaya. Ya kene rada caket kene. Dikeprayo gak ke Anoman. Long-long rambyang ninggang. Driyo Lerewang Condro Katawangan Sumo Dias katuritan Lemot kapiatan ing Roji Mengdri Yoma Nawum Kekungin Kekungin Bang Wisiso Om Om Leresmu napa pangandika paduka Kyai Semar bilih kejawi nambani dateng ana ing raos ingkang tan bangkit pinambeng jalaran kula menika nate dipun dherekaken Panakawan klebet Ki Lurah Semar saat majanipun nalika kula anyina pateni Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya dhuwur muhun. Iya. Srawung kula kaliyan para Panakawan menika imbanipun sampun boten wonten jarakipun sekedhik kemawon. Prasasat kula anggep dados kadang kula piyambak mila boten aneh menawi kala mangsa kula menika nggadahi raos kangen dhateng para Panakawan Ki Lurah Semar. Malah kala mangsa aku ki ya sok ngimpi bab kowe. Nek aku kangen mekaten Ki Lurah Semar. Iya tenan kuwi ora goroh. Lah saiki eneng tetamba kowe tekan kene. Iki janjane ana apa? Sareng kula manah-manah, sareng kula upadi. Sak jagat erat pramudita menika mboten wonten ingkang yuswanipun ngungkuli dhateng Anoman. Kejawi namung Ki Lurah Semar Badranaya. Sakbarakan kula menika sampun mboten wonten sedayanipun menawi dipun etang gesang kula menika sampun pinten abad.
Wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya ngantos sak mangke menika sampun pinten turunan kula ngantos mboten apal. Ewadene sak mangke ingkang kula kadang-kadang menika manjing sampurnaning pati Kelurah Semar. Kula menika sampun kewawoken dhateng kawontenanipun jagat, kula sampun kewareken dhateng legiasi ning kahanan. Kula menika sampun jeleh gesang wonten ing alam Padang ingkang kebak kawontenan kados mekaten menika. Kula menika sampun boten kepingin gesang langkung lami malih wonten ing Janaluka, mila sak mangke kula menika tansah tambuh-tambuh dhateng para brahmana, para winasesewa sugata yang para nimpuna ingkang sampun buntas kawruhipun sepados sageta amedharaken titikan kula benjang sowan wonten ngayunanipun Gusti menika mangsa kala menapa lan benjang menapa Kelurah Semar. Kula kinten Kelurah Badranaya ingkang mangertosi dhateng kawontenan menika, menawi panjenengan ngertos kula suwun kanthi sanget Mbah Barono dhateng abdipun Anoman. Nanging nalika mboten ngertos lajeng dhateng sinten malih kula tambuh perkawis menika Kelurah Semar. Jagat Dewa Bathara. Ndur tok sawang aku ki ketok apa to? Aku kuwi ming abdi, aku kuwi ming ponokawan. Aku ki ming derajate ngaceplek, aku ming kawula. Sing ora duwe derajat, ora duwe pangkat. Ki Lurah Semar sampun selak dateng kawontenan ingkang sejati. Selak kanan sing sejati sing kepiye? Toto lair panjenengan menika pancen wujuding kawula alit, nanging batos sinten ingkang boten mangertosi bilih Kiai Ismaya menika titisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang langkung pono babakan menapa kemawon tinimbang para titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika Kelurah Semar. Ya. Aku jane nek dunekke titising Sang Hyang Ismaya ki nek eneng wedhus-wedhus iki aku moh. Mengko ndak do gleleng. Mengko ndak do sombong, do umuk kumalungkung. Ning gandeng kowe wis ngucap kaya ngono ora dadi ngopo. Wis kebanjur arep dikapakke meneh. Mekaten Kelurah Semar ijo. Anoman, kula wonten dawuh. Nek kowe takon bab sesuk kapan sampurnaning patimu manjing alam kelanggengan, nek kowe takon saiki kuwi. Nek carane wong tangi turu isih kesuken. Liripun kados pundi Kelurah Semar paring dawuh mekaten, ijo. Iki lagi jaman Pandhawa. Iki lagi jaman Pandhawa. Kosek, aku ora rembabarake sok jaman apa nggonmu bali marang ayunaning Gusti. Ning keng wigati kowe takon kaya mengkono ki janjane nek kowe ora krasa kowe kuwi mutah karo sing gawe jagat, kowe ora nrimake diparingi umur dawa. Sing padha diparingi umur cendhek wae nyuwun ngersaning Gusti mbudi daya ndonga saben dina diparingana umur dawa min tutuk gone momong anak putu. Lah kok dadi kowe sing dinaik kanugrahan umur dawa kok ngresula batinmu apa ora kliru? Sing nandang lara wedha kerokan nangga neparo jaluk golek tamba apa sing diwenehke mesti dipangan supaya waras. Lah kok kowe wong waras kok kepengin mati iki kowe iki eling ora? Nek ngono kowe arep ndisiki karo kersaning Gusti. Nek ngono kowe arep ndisiki karo kersaning Dat Kang Murwengdat. Senggono siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu kuwi menungsa ora wenang nemtokake, sing nemtokke sing gawe jagat. Wong urip ana ing alam Padang kuwi lair wis pinesti lan wis kinodrat anut kodrating sing gawe urip bocah iki sesuk dewasane umure dawa apa cendhek kuwi wis tinulis ana ngersaning Kang Murbeng jagat. Bocah iki sesuk dadi wong kepenak apa dadi wong rekoso, bocah iki sesuk dadi wong pangkat apa mung dadi kawula, kuwi kabeh wis kinodrat karo kersaning Gusti wiwit lair saka garbaning ibu. Kabeh kudu dilakoni kanthi tuntas. Lah nek durung tuntas nggone netepi kewajiban ana ing donya, mestine ya isih adoh nggone bakal manjing suruping pati. Lah mongko kowe ketoke kok durung rampung pegaweanmu nadyan.
sakbarakanmu kanca kancamu wanara wis padha bali marang alam kelanggengan, ning kowe isih kudu urip ana ing donya iki nuntaske kewajibanmu dhisik. Lajeng kewajiban kula tuntasipun benjang menapa? Kowe urip jaman Pandhawa Ngastina kuwi wis durung tuntas. Sesuk nek ana lelakon turuning Pandhawa sing kaping 6 ana putri telu jenenge Sesantri, Pramesti lan Pramoni, daup karo wong lanang telu jenenge Dharma Kusuma, Dharma Sarana lan Dharma Sasangka. Kowe besok lagi nyaketi mangsa nggonmu manjing Suruping Pati. Kuwi turun sing 6 saka Pandhawa. Waduh. Sesuwe banget ya, Tru. Ayo mengabad-abad kok ya. Paling 2 abad lagi mati anoman. Oh, mana cara aku golek utangan saiki. Ora apa-apa isih suwe uripe kok, Man. Dadi le nyicil ki isih kurup. Bagonge omongane iki ting jlempah ora karo-karuan. Ngono. Kowe aja nggege mangsa gelak wanci ngrisiki keparenging Gusti. Malah kepasang Yogya katujuh ngene kowe tekan kene iki janjane aku arep rembugan karo anak-anakku nggone duwe karep senggono. Gadah kersa menapa Kyai? Aku ki arep duwe gawe gedhe. Ya kuwi duwe gawe mbangun pura Kencana. Wila dalah. Mbangun pura Kencana. Iya. Perumahan manan-oman. Bangun perumahan go anak-anak lambemu meneng sik. Dumeh nganggo surjan. Dumeh nganggo iket. Omongane kok ting clebung Bagong. Pura Kencana aja kok gagas nggonku bakal bangun wujuding gedhong sing magrung-magrung. Embane pura sing saka Kencana kuwi ora. Ning apa-apa sing disebut apik kuwi mesti disebut nganggo tetembungan Kencana utawa Mas. Lemah sing apik, lemah Siti Kencana utawa Siti Mas. Lah, aku bangun pura Kencana kuwi, pura kuwi papan, Kencana kuwi emas utawa mutiara. Pengen bangun papan sing becik, pengen bangun papan sing apik, kawulane padha urip mat sinamatan daya dinayan. Adoh saka diya dineya, anane amung kanikmatan sing dirasa, rukun tentrem. Tetunggalan manunggal ora beda-bedake kapercayan ora beda-bedake werna kulit lan tata basa kabeh manunggal urip ana ing pura Kencana. Mekaten iku ora Semar. Iya, pancen ngono kuwi. Lah mung gegayuhanku iki durung tak aturake marang pepundhenku Pandhawa. Nek wis tak aturake mengko Pandhawa nyarujuki apa ora, kuwi gumantung marang penggalih darah-darahku Pandhawa. Dene nyarujuki syukur bagi sekedhi jumurung, nek ora aku arep budidaya menehi keterangan sing gumathok marang darandaraku Pandhawa aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Wewangunan pura Kencana kuwi ora tak nggo dhewe, nanging kinarya mujudake kawula sing urip tentrem rukun ana ing negara Ngamarta. Pura kuwi ora mung mapan ana ing Karang Kadempel. Ning syukur bagi kahanan pura Kencana mau iso dirasake marang para kawula sak negara Ngamarta wekasan uripe embane ana ing pura Kencana. Lajeng gandeng jenengipun kalian kula menapa kula ora Semar betahaken brana picis probya saking Kendali Sodo mangke badhe kula caosaken. Ora kuwi ora mbutuhke dana probya, mung mbutuhke wong-wong sing padha tresna sarta wong-wong sing padha gandrung karo rukun lan tentrem. Nek tanpa ana wong-wong sing gandrung karo rukun lan tentrem, pura Kencana mau ora bakal bisa kelakon tak bangun. Lah iki wis eneng telu ya kuwi Gareng Petruk Bagong sing bakal nyengkuyung karo karepe Semar. Tambah kowe sowan ning Karang Kadempel tak suwun kanthi banget senggono, gandeng kowe kuwi pambeganing pendhita sing demen karang karukunan lan katentreman. Ewang-ewang ana Semar dadi bebau kiwa lan tengenku supaya gegayuhanku iki bisa kasembadan anoman. Ilora Semar menawi midhanget dhateng pangandika paduka menika estunipun luhur sanget gegayuhan paduka kuwi Lurah Nayantaka.
Lenging saking meniko kula mboten badhe ngamangro tinggal miwah kula mboten badhe wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi dereng kasempatan menapa ing dados gegayuhanipun kula Semar Badranaya mbangun pura Kencana ing mekaten pareng mboten pareng dinten sak mangke kula manunggal kayan para panakawan sebatas ngerancakaken wangunan pura Kencana ing badhe dipun bangun wonten ing Karang Kadempel agengipun wonten negari Ngamarta menika kula Semar Badranaya Semare koten prayetno semore resiko balik ong titiyoni gondoyoni trisunyo purnomo sasi gilar-gilaran neng tengah latar milang lintang Bimo Sakti milang lintang Bimo Sakti ong ong tidak madaning pas dukuhaning Karang Kadempel madaning pendapi Lurah Semar Wanter nggih medhar pangandikan dadosaken legek tintrem madyaning padukan Karang Kadempel nadyan sawetawis wonten ingkang pating klesik ngudo raos dhateng panjangkanipun nggih Lurah Nayantaka para ndiring mangke datan wonten kapireng ing Lurah Semar Badranaya nadyan hanggung musik penggaling Lurah Semar Badranaya para ndiring mangke lenggahi kanyur pinangka wardu kanyut ujaranipun ganten wardu jarawang kecang nadrung abang dulur-dulur manding dasaring pertolo kasaru geger jaba apa to kang dadi darunane gumarubuk ana prajurit ingkang datangi negara Karang Kadempel ya padukuhan ing klampi sireng mandhap saking kreta nenggih Begawan Duna srimbit kalian Rekyana Patih Harya Sengkuni mancat pendhapi ing Karang Kadempel dadosaken jingkak kang samya mulat mangrumbrahing para kawula kanca piyak-piyak ana piyai rawuh kanca dalu-dalan
kang kinaryo wangsit. Pindo kembang hanga sepeng matu sari ning tawang susu angin ngenti ngone semi perlu ngungkuli langit oong bos bitohan traheng tawang oong kekukek sak dulito emel emel ora kaya bengi iki kok dayoh karang kadempel kok ndelidir ora rumangsa entuk sasmita apa-apa kok kerawuan piyayi-piyayi nola gareng petruk bagong karang kadempel dayohe pirang-pirang wah jan Begawan Durna karo Patih Sengkuni ya, Tru. Heeh. Ning kok sajak lingina, kok lingina. Begawan Durna ki arep lenggane nglincake kok didamoni nganti apa bapak ki ora tau ngresiki kursine apa piye? Ya piyayi kok ya jarik sing diagem ki nak mesti larang. Jubah sing diagem ki mesti larang. Mesthine nek nganti kena bleduk rak ya isin. Penemban sami wilujeng sampeyan. Penembahan Durna. Gandak blek guduk suwaru gembol sumarante sumarante. Hawela, hawela. Pendhapamu ki lampune mung limang watt ngene iki, Bos Mar. Nggih, wontenipun namung kados ngeten menika. Alah dene le dadi punakawane anak-anakku Pandhawa. Apa Pandhawa ki ora tau menehi Prabaya karo kowe apa piye? Lah kok dadi Pandhapa wis miring kaya ngene kok isih tok nggo kumpul karo warga pedukuhan. Upama kowe iki dadi ponokawan ning negara Ngastina iki pendapamu iki mesti tak bongkar. Ngono? Tak ganti saka tebok. Malah gampang ambruk ya ning ambruk kok ambyur. Amek kesusul aku omong kok. Sametek aku. Semar niring sambi kala praptaku. Aku ngaturake salam taklimku wae katur ngersamu ya Semar. Nggih, penemban kula tampi karya bombong raos sing manah. Patih Sengkuni kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Yayan Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu ku tampanana Semar. Nggih, kula tampi. Begawan Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala gareng ndak tampa pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya, haah. Wah, wow, lah kaya mengundak-undakane anak-anake semar iso nganggo blangkon iso nganggo surjan. Mesti sewan to kuwi. Sabar lho, Reng, sabar. Aja tok tuturi. Nek kowe emosi ndak marahi geger. Ora mungkin kowe iso tuku lurik apik kaya ngono kuwi. Kuwi mesti sewan kuwi. Mesti sewan tur mesti ora tok balekke, ha ta? Ora. Kok kemeropok aku tuh, wis sabar. Wong iki dadi wong iki sing sabar wis tuwa, ora apa-apa. Wong nyatane ya sewan tenan diakoni. Heeh. Pangestunipun Ndara Begawan Durna wilujeng bekti kula kunjuk Begawan. Ya tak tampa Nala Gareng. Rekyana Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih, sanget anggen kawi dadosaken jimat. Penemban Durna bekti kula penemban. Petruk kantong bolong tak tampa pangestuku wae tampanana ya Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula mundi. Rekyana Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti. Ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecaken penemban kaliyan Rekyana Patih Sengkuni.
Oh iya wis ora kurang kepenak pataku ning Karang Kadempel. Iya iya Petruk kok ya wis penayuga mrataku ning Karang Kadempel. Penemban duran anu Durna Sami Raharjo lawuhipun. Oh, duk. Siapa ke? Kula Bagong. Wah, wow, bareng nganggo blangkon kok rupamu kok beda. Tambah elek. Pengestuku tambah nono ya Bagong. Nggih, pengestunipun Ndara anu Penemban Durna ndadosaken kekiatan lahir batos kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Oh iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Rekyana Patih Sengkune kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya Bagong. Kaya wis ora kurang prayoga. Pengestuku tampa nono pono kawan. Nuh nggih sangat anggen kalau dadosaken jimat paripe. Pak, ngati-ati. Ngati-ati piye? Ketoke piyayi ning iki penyakit lho, Pak. Nek nganti kowe engko ora prayitna Karang Kadempel dosa asik karo wong loro kuwi. Kuwi arep apa piyayi senengane gawe geger kono kene mbebutek banyu bening, sing tentrem dadi congkrah, sing rukun dadi padha bentak sirah kuwi wong loro kuwi. Kudu prayitna ngati-ati mir. Nek nganti engko ana apa-apa sampean rasa melu-melu. Engko aku sing rampungi wong loro kuwi, nek arep gawe apik dituruti. Nek arep gawe kisruh rasa melu-melu, Pak. Pasah ke Anoman. Tak kira nek kowe diwasli omong ngotot-ngotot kok ming pasrah ke Anoman. Penemban Durna wonten menapa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Lan nyuwun pangapunten gandeng namung padusunan sampeyane lenggah wonten ing wujuding papan pelenggan sing boten murwat sing reget kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Mengko aku bali saka kene, iki jarekku tak larung. Serbanku tak larung neng kali aku tuku anyar sing padha karo iki. Oh, wis kebacut tak nggo lungguh neng kursi sing elek kaya ngene iki, mengko ndak ngregeti karo kasutapanku. Nggih, monggo kemawon. Ngene ya, Semar. Tekaku ana ing Karang Kadempel iki aku krungu kabar. Krungu kabar sing nganti kapireng dening anak Prabu Duryudana apa pancen kepara nyata kowe arep bangun pura Kencana. Heeh. Anu Semar. Kabar mau pancen bener apa mung kandhek ana ing pekabaran apa pancen kababar bakal dadi kasunyatan. Nah, nek pancen gonmu bakal duwe niat bangun pura Kencana kuwi mau nyata lan tenan, iki ngene ya Semar, aku tekan kene iki wis gawa emas 40 gerobak. Sing wigati bakal tak paringake karo kowe. Prabeya Brana Picis duit pirang-pirang triliun bakal tak pasrahke karo kowe nggonen bangun pura Kencana. Pura Kencana kae bangunan ning Karang Kadempel kabeh Prabeya saka negara Ngastina. Ning ana syaraté siji. Ngati-ati lho, Pak. Aja nganti sulap karo duit. Ngati-ati, engko nek tok tampa, syaraté dirungokke sik syaraté apa? Syaraté napa, Penemban? Syaraté sawise kowe iso bangun pura Kencana, kowe gelem ora gelem kudu tak boyong ning Ngastina. Diboyong teng Ngastina. Wigatosipun, bab wigatine apa? Kowe kok ora usah perlu ngerti sing wigati kowe kanggo ijol. Sing wis iso nampa wujuding Brana Picis Prabaya Mas Mutiara Jamrut Hergeni sing wis tak pasrahke marang kowe iki mengko. Kowe dadi jol kowe sowan negara Ngastina. Kowe tak kandhani ya Semar. Sowanmu iki mengko ora bakal dikaniaya dening sapa wae, lan ora bakal dipinara dening sapa wae. Ning kowe bakal urip nikmat ana negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi, wektu dina iki kabeh tampan napa kang dadi peparingku marang kowe, ning syaraté ya kuwi kowe kudu sowan negara Ngastina. Nek kowe ora gelem sowan negara Ngastina, Brana Picis Prabaya sing tak paringake karo kowe tok kudu bali, kudu tok balekke yen perlu dikeloro. Ngandel ora mir. Mir-mir dengkulmu mlocot kuwi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngandel ora mar. Rak ngungkuli lintah darat to mar. Urung dinggo kok wis balekke tikel iki rak. Mulane wong Ngastina iki sugih-sugih, duwite ora kalal kaya ngono kuwi kok mar. Ngono kuwi duwite. Rasah ditampa, wis.
rasah ditampa sumbangan seko liyane Ngastina okeh. Langsung wae omong kula mboten purun. Engko nek durna ngayal tak kandhake anoman. Kowe iki tak kira nandangi dhewe kok tak kandhake ora. Piye, Semar? Kowe wangsulan. Ya wis. Kowe wangsulan tok tampa apa ora blono bucis probius sing tak paringake karo kowe. Nek ora tok tampa, kowe aja umuk, kowe aja sombong. Kowe ngakoni yen ta uripmu iki sarwa kekurangan. Kowe mung ponokawan, kowe mung kawula dasare kowe iki wong mlarat. Aja sok ora sulap karo gebyaring brana picis, aja sok rumangsa suci. Ning janjane atimu kepengin ngrengkuh brana picis sing bakal tak paringake karo kowe. Iya ra? Ayo kowe ngaku wae. Nek tok tampa ora mung cukup tok nggo mbangun pura kencana. Ning tok nggo dandani uripe anak-anakmu sing gaweane esuk ngemis ning prapatan kuwi bakal iso kelakon. Sabar lho, Reng, sabar. Untuk kowe sing crekut, Nut. Hah? Untuk kowe sing crekut. Aku nyanggri nesu yu untune mesti cenot. Iki nek ora tok penging durna iso tak larak metu njaba geger mbok ben sabar. Kowe anak sing tuwa dhewe kudu ngajari sabar adi-adine. Aku wis iso sabar, Bagong iso sabar, kok kowe arep nesu kok ndak bapak malah duka karo kowe. Mula tampanan Anoman, tampanan Semar. Apa kang dadi peparingku marang kowe? Aja nganti tok tolak. Kowe ngaku yen wong kurang, kowe ngaku yen wong sekeng, kowe ngaku yen wong sarwa kekurangan. Iki peparinge anak Prabu Duryudana lumantar aku lan Adipati Harya Sengkuni iku ikhlas, ikhlas mung syaraté kepenak. Kowe tak boyong dina iki uga sawane negara Ngastina. Men kowe gelem kepenak uripmu nek ora gelem, kowe iki wis kere, wis ora duwe ning umuk, ning sombong. Sak dadi wong duwe. Ora nyawang karo kahananmu, ora nyawang karo gitokmu. Nek carane kaya ngono kuwi, piye le muar mulya uripmu, piye le muar kepenak uripmu? Semar, ayo gek ngomong. Kowe gek kandha, sago apa ora nampa prabaya saka negara Ngastina? Jaja muntap lir ginetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hidup nyomang olon soko wadah nari nombaranang ing gong gong ngar ngopo gong meneng sabar lure sabar apa wis tak sabar kok mesok kemeropok lengece karo bapak wis kebangetan bapak dunake wong sekeng wong orang duwe wong kere. Arep kere bapak karo anak-anak iki ora tau sulap nyawang karo gebyaring donya brana picis dur penyakit kowe. Lho iki Bagong apa? Lho genah omong ngene kok bal-balan. Kakang Durna ngati-ati lho Kakang. Bagong sajake nesu sampeyan yo kebangeten le. Ngasorke derajate Semar Badranaya nganti anak-anak nesu kaya ngeten. Pun mang seminggah nek mbet pancen sampeyan wedi. Namin pono kawan Bagong Petro gareng espiro kekuatane sepiro kekuatane itu dasarnya ora dibutuhke dening wong-wong Ngastina ora dibutuhke dening anak Prabu Duryudana. Gareng Petro Bagong dipateni Semar boyong ning negara Ngastina kene dinei dibyuki brana picis mengge urip para kawula. Lho beres to ngene dur kowe ora sak penake kowe ngias karo uripe wong kere kaya aku karo Petro karo Gareng karo Semar. Biyen sing jeneng Brana Picis ki iso malik ke watake menungsa. Contone sapa? Kowe kuwi. Kowe pendhita. Pendhita ki jane gayo katentreman, gayo karukunan. Pendhita ki seneng yen to kawula uripe rukun, kawula uripe tentrem merga kuwi dadi kewajibaning para brahmana nentremke wong, ngrukunke wong. Nek kowe ora. Kowe iki pendhita merak kecancang, kowe iki nek dinai pangan gelem ngobahke wulumu, nek ora dinai pangan ndekem wae kowe. Mula kowe disengiti karo wong kono-kono mergo kelakuanmu sing kaya ngono. Sing putih ki mung serban karo ketemu nek jeromu bosok, Dur. Bagong sabar. Sabar apa? Wong kok ngene iki ra iso dinai sabar. Nek kowe iso sabar ora, Petro Gareng iso sabar ora. Aku lho. Sabarku wis entek. Mrene iki rung madang aku saleh. Nang kene dinai swara ora penak ki nang weteng teng penjelut e.
terus kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Ngene. Semar Rasato, biyuki Brana Picis. Butuhe kowe arep mboyong karo Semar tekan negara Ngastina to? Aku ngerti, Semar tok kon ngopo? Arep mbok tutup-tutupi ning Bagong wis weruh, Dur. Kurawa iki kepi-kepi lan kepengen banget Semar gelem ngomong karo Kurawa. Halo? Halo kowe? Ayo semaur. Ngono kuwi to karepmu terus tak tuku nganggo Brana Picis probyo sing akeh. Ha to? Aku ki wong lantip panggraitane, Dur. Ayo muni ora ketap-ketip kowe. Kakang Dirna pripun? Menang mawon, santai mawon, santai mawon. Niki sing jeneng gudho. Utawa disebut pagoda, ngoten nika. Ampun kuwatir. Yen iya kowe arep ngopo Bagong? Semar ora nang ndi-ndi. Loh, sing mutus kaki Semar dudu kowe, aku anake. Semar ora tindak ngendi-endi. Wis ben, Pak, urip nang kene iki tentrem, Pak, ayem. Ukurane wong bungah kuwi ora perkara akeh Brana Picis, Pak. Ning akeh kanca, akeh ngrowang, akeh sedulur kuwi ngarake tentrem uripe, ora perkara Brana Picis. Oke, Pak, sing dedet oke, ning terus setruk terus modar pirang-pirang. Ning nek kowe duwe sedulur akeh, wong sak karang kadempel iki do tresno karo sampean. Nek kowe lara akeh, wong memberi saran tamba, dadine kowe waras. Ora dukur karo duit. Wis nang kene wae aja lungol-ngol, Mir. Ora. Wah, anggere lunga tak gebuki dhewe kowe. Dapure malah gebuki bapakne ora. Piye? Yen ngono wae nek pancen ora iso dijoli nganggo Brana Picis. Yen ngono kudu sarana dipeksa. Semar itu tak boyong apa ora? Nek Semar itu tak boyong, sepira bangkane kekuatane anak-anak Semar. Mepalangi karepe Begawan Turna, aja takon dosa. Karang kadempel kene tak obong. Kepiye? Cangkeme Bagong ngombo tenan jare ngak. Muni kepiye kowe? Hah? Weh, lah kewanen bocah iki. Kowe arep ngobong karang kadempel, ha? Kowe arep ngobong omahe bapakku. Kowe arep genjak sikara karo bapakku, Dur. Ayo minggat. Minggat. Pulang. Ayo pulang. Ayo mudik. Pulang. Aku ora bakal bali yen bapakmu durung tekan negara Ngastina. Ngayal kandhane kowe. Wah! Modar kabeh kowe. Modar kowe. Kowe jati kowe tak kope ambruk. Dan jirai Bagong atas. Atas suaraku isian. Oh. Bagong. Bagong. Kowe sisan iki. Iki bapak iki. Waduh ayo wae isih nesu e. Kowe ngono kuwi ora ngrampungke perkara. Sing jeneng wong akal kuwi kudu ditandingi nganggo akal. Aja nganggo akal ndak geger. Geger men. Wis ben tak depane, Pak. Mangkel aku. Kae iki nek dinengke-dinengke engko saya menyak, saya ngidak, saya ngrekoso awake dhewe. Suarane iki nek ati wis marai perih, marai lara, sebit-sebit atiku. Durna karo Sengkuni nggawa Kurawa, apa kira-kira kowe wani mungsuh Kurawa? Weh, ha ora. Tiwas muni weluh banter buang kanca muni ha ora. Ora. Ha kok kowe wani tok du nganggo sirah awake Durna karo Sengkuni nganti kelekaran kaya ngono kae. Man, mangkel aku. Ha iki anak-anakmu sing dhuwur iki dong apa iki? Ana lakon kaya ngene kok mung plendas-plendus. Iki nek ora ana aku ora rampung tak kandhani. Nek ora tau nek-nekke ngene iki mangku ora rampung-rampung mung cerewet wae. Lah terus sing mungsuh Kurawa sapa? Weh, lah kae Krisjon mburimu kuwi. Krisjon iki sing ana lho gong nek nonton terus ora trima. Mosok Krisjon nonton wayang? Krisjon ya nontone tinju. Ha iya.
e Anoman karepmu. Ngono kok Anoman ki mbiyen jaman nom-nomane ora melu kok melu wae. Ngalengka ki buta sewu pateni ijen monggo. Bubar rak anu prajurit ngalengka, ngalengka diraja diobong. Kelingan ta kowe? Eh iya kelingan. Kowe kelingan ta, Tru? Kelingan. Gareng cepet-cepet. Oh iya uteke cilik kok. Munggo ana sandal lak tutuk sandal gundule. Dume sirahe cilik iki njur uteke cilik njur goblok napa? Mestine, mestine cengelmu. Sabar, Reng, sabar. Engko ndak malah kowe gelut ro Bagong Durna ra ndi mungsuh. Oh iya iya wis. Tak rasa gelut. No? Kowe canggleleng kowe arep munyuk. Nang Degdaya, sapa sing menyangsikan kekuatan Anoman? Anoman kowe digoleke mungsuh karo Bagong. Matur nuwun ki Lurah Bagong. Sampun saged madosaken pedamelan kula. Padha-padha. Wani ta ora Kurawa? Wantun. Ora wani aladene dadi munyuk. Lha lajeng ken dados napa? Ya luwak apa-apa. Bagong ya mesakake Anoman wis panjenengan menika nek ngendika kok ning ati loro ning marai tentrem. Ah iya, aku e padha. Aku iki nek ngomong marai tentrem. Tentrem, heeh, tentrem. Ih, matur nuwun. Mangkat saiki, Man. Lho, kok sak menika? Saiki ndak salah kesuwen. Karena kowe mangkat sik perang Rokurawa aku tak ndelok limbukan. Wo. Eh, cah edian. Malah arep ndelok limbukan. Apa iki palimbukane tenan iki ana bintang kecil. Bintang tamune, bintang tamune engko lagu-lagune ya apik. Heeh. Saka ngendi? Tur diselingi orkes Melayu Sera. Kowe kok ya apal aku kuwi wong seni. Sira engko lagune apa, Gong? Lesung jumenggelung. Lah sira gaduh. Sira kok lesung jumenggelung ora. Ana men mangkan men Kira Semar. Kula nyuwun idi palilah badhe nrenggaleng kidhanipun para soto Kurawa. Eh kono sak karepmu ning aja ngembet katentremaning kawula pedhokuan Anoman. Nyuwun pamit dulur sing ati-ati. Itu nggih Bapak. Anoman wis mangkat. Engko sak rampunging pepanggian iki kowe nusula Anoman ewang-ewang ana. Ndak dikira mengudu swara ning ora gelem nyambut gawe. Nggih, siap Pak. Kowe ora ketang melu perang ning perang mungsuh sing sak babak-babakmu wae. Oh nggih, Kurawa dasare akeh. Sing paling sak babak barakan kula niku akeh. Eh iya. Citraksa, Citraksi, Durmagati mengke tak sikate kabeh. Eh iya iya. Petruk ya ngewang-ewang ana. Nggih pangestaken dawuh. Nala Gareng. Kowe arep ngewangi perang apa arep mbantu aku?
Wah, kula tangan kula tekle, gak sikil kula becik ya pak. Nek kon perang teneh kena antem terus. Ya wis kowe nimbo wae ngebaki kula. Waduh padha wae karo asa-asa. Nggih, ngestokke dawuh. Karo ngumbahi. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Karo benakke gendeng. Malah okeh aku truk ro gaweanmu malah. Ya gendenge bapak ya do mlorot. Kena gempa wingi kuwi lho. Oh. Banter kowe krasa ora truk? Krasa. Banter ya? Heeh. Aku ora e. Lho. Kowe malah ora krasa. Ora, aku lagi sare. Oh iya. Sare wingi. Barengi aku. Iya. Ayo. Ya wis. Pak, apa Petruk? Sampeyan mang mlebu teng dalem kawula dibudhalake. Kula kali Bagong tak melu karo Ndora Noman napaki kridaning Sata Kurawa. Iya, dundurke nek kena nek ora. Aja do melu-melu mengko Durna tak temonane, tak papakne. Nggih, ngestokke dawuh. Iki pengrawit Karang Kadempel wis temata Bagong. Sampun, Bapak. Ngersake menapa? Semar kuwi nek ora diringi gending sing kepenak rasane kok kurang marem. Napa? Kutut manggung? Ora pas. Ora pas. Sri Kaloka tinaburen Cang Pradangga ngenten nika. Ora pas. Monggo, Cok. Monggo, Cok. Mampir, Mas. Ana wewe ngenten nika. Ora pas, ora pas. Ora pas. Apa Ibu Pertiwi? Ora moh aku ra seneng. Apa sing nganggo? Ayam tentrem. Ngono kae. Mugi rahayu. Mugi rahayu. Kowe moh. Iki karawitan saka ngendi? Saking Karang Kadempel, Pak. Grupe apa? Kartika Mubiar. Grupe wae jenenge medani ta, Tru? Kartika Lintang Mubiar iki wis ngarani apa murup. Berarti samongso-mongso ditabuki gamelane murup. Oh. Persindene abdine bapak onten 8. Syukur-syukur mlebu kabeh. Nggih, mlebu kabeh, Pak. Nyi bekel Prastiwi. Lurah Neti. Bekel Ayuk. Kale bekele Tatin. Demang Orisa. Demang kok wedok. Wis to meneng wae kok ngapusi Semar kok kuwi. Oh iya. Kale anu nama jenengku? Bekel Endah. Weh. Bekel Tiwi kali sing kali dhewe niki. Niki lurah niki, Pak. Iya, heeh. Lurah sapa? Lurah kula mboten ngerti jenenge. Mati jenenge kok domongke ora. Ngagem napa, Pak? Gawe wis cekat-cekat. Gending Santi Mulya. Hagene ming Santi Mulya. Ora mau-mau ya. Kuwi runtung kok ya. Wae manut sing mbonang wae terus ora sasok ngajari. Kowe iki ngayel. Ya ora ora. Wis ya.
Turnoino panalinganiro lumajaring ratri linenggak jangganiro kapisanan. Oh, sampeyan kebangeten nggone ngias karo para panakawan. Le nyepelekke karo anak-anake Semar klebu karo Semar kok nyepelekke kaya ngoten. Lah, rak tenan to kula wis mbatin. Mesthi ana pirangane anak Semar sing boten trima. Bagong kok dadi ilang tata kramane. Pendhitaning ratu karo patih minulyang jagat kok disrondol sak penake dhewe nganti gladran ana ing jabaning pendopo. Pancen kula jarak Dik Patih. Kula wis ngerti nek Semar niku ora bakal kenggoh dening suwijining bondo donya lan prabaya. Nyatane pripun? Arep dimingi-mingi brana picis. Wujute pirang-pirang grobak ewa dene Semar mboten kenggoh. Semar niku angel. Semar niku pancen wong sing wis menep lahir lan batine. Arep drajating panakawan dheweke nek dimimi bondo donya prabaya, ora bakal kegot, ora bakal katut karo wong-wong Astina. Mula pancen pun kula jarak supaya dadi murkane anak-anak Semar. Nek Kurawa iso mateni Gareng Petruk Bagong, Semar ora ana sing mepalangi, ora ana sing betengi. Napa sampeyan mboten weruh? Munyuk putih sing teng burine Bagong nika wau mboten pangling. Nika cetha nek Anoman. Kok teng Karang Kadempel mesti wis dipacak karo Semar supaya ngayomi karo Badranaya. Kula tak takon kira-kira Kurawa sapa sing menang karo Anoman. Pun kula tak takon. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Pun mang pikir Kartomarma, Surtayu, Swatama, Jayadrata ora ana sing menang karo Anoman. Durung karuan mbok menawa sak gedhakan bengi niki Anoman iso kalah. Nek Anoman kalah karo Kurawa cetha nek dalange ora bakal ditanggap meneh. Cetha niku nek dalang kocluk niku. Lah kok Kurawa kok iso menang karo Anoman niku kula tak takon jaman apa? Pun to sampean rasakake gunung tanpa guna. Nek Anoman mengke sing maju ampun ana sing meru-meru, tak cobane kaya ngapa dhuwur cetheke. Jero lan cetake kawruhe Anoman karo Pendhita Sukalima. Welah. Sampeyan iku kok golek perkara. Kurawa mangketake Dipati. Mangketake. Nek perlu digoleki anak-anake si Semar. Nek pun kecekel Gareng Petruk Bagong pateni kabeh. Semar ora duwe kekuatan boyong ning negara Ngastina. Kon momong marang para sata Kurawa jumbo kalau ngendikaning anak Prabu Duryudana. Ngoten Kakang Permen. Nggih. Ngger anakku bocah sata Kurawa aja mung padha pacak baris. Iki eneng pepalang ayo tak kanthi nyaketi marang kunggianing Badranaya ngger Kurawa. Tinoto tilamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo prananggono magawya gelarira wang-wang ora pangling Bagong. Wong kurang ajar ana Patih Ngastina tok srondol nganti nglimpang saka pendopo.
iki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. As basa ya gelut ora ya dotosan. Wila bocah nekat. Nekat wae wis tak niati kok. Kok wis cucul nggonmu nganggo sandangan Jawa. Sandangan Jawa iki ora pantes nggo gelut. Ngerti tata krama, nek ngene iki wis nyandang gentro aku. Ya kowe ngejak apa? Lho. Wani karo Kurawa, sing tak wedeni apamu? Anane aku nyrondol kowe aku ora ngerti tata krama, merga ucape Begawan Durna sing ora ngerti tata krama. Dumeh Semar wong ora duwe, dumeh aku kakang-kakangku dhe ora duwe. Kebangeten nggonmu ngidak-idak karo derajate wong ora duwe. Ndi Durna kon ngetok sembrete cangkeme. Ayo, kowe ngendelke Kurawa? Ih, sawangan sapa iki? Ki Mike Tyson iki tak kandel. Anoman ora iso ngalahke Kurawa. Bumi langit tangkep. Siap, teman? Siap. Ah. Rungokno. Gleleng aku saiki. Kowe wani merga ana Anoman. Kowe ya suaramu elek merga kowe nggawa Kurawa. Coba kowe ijen. Kowe sing ora iso omong ni. Ayo saiki ngene wae. Piye? Kowe nggawa jago Kartamarma, aku nggawa jago Anoman. Jagone men do gelut, botoe gelut dhewe-dhewe. Botoe sapa? Loh, botoe Kurawa kowe, botoe Anoman aku. Yo. Jajali ae. Ngapa aku ora ngapa-ngapa? Cah jiri patih mung iso dowah dawuh, dowah dawuh. Nek kon temandang dhewe ra ana nyatane. Ayo nek pancen Anoman tok joki ning pabaratan aja ning mburi, kowe sing ning mburi. Aku ora sudi gelut karo Gedibal, dedapuramu kuwi Bagong. Mang, wonten dawuh. Kene maju kene. Nggih. Ayo cepet. Nggih. Gendang ngene. Ku metanteng ngene. Ora tak gopekke kacang kowe kok. Nggih. Mengko tak naik ke waci. Oh nggih, matur nuwun ki Lurah. Heeh. Patih Sengkuni. Aja malang kadhak ayo ndi jagone Kurawa kon maju nanding kridane Anoman. Ma Kartamarma aja meneng wae le. Anoman wis ngagelah ning ngarepamu. Kowe iso ngalahke Anoman gedhe ganjaran iso anak Prabu Duryudana. Anoman ora minggat kendharat dene tangane Kartamarma. Ayo maju kene Raden Kartamarma kepen kewirangan dening Bambang Senggono. Kon mati dening aku derajat. Mati.
bol diadakmu. Mati weh. Kena tumbak ya batukku. Ah, semak. Ayo ora prayitno. Saking seneng-senengku, kula remen panjenengan ngrencangi kula. Heeh, kudu. Inggih. Mboten kanthi kanyono-nyono wau ngagem napa? Anu engko mecahi aspal. Tak sileh. Tak pupuh batuke, batuke si Kartomarmo glekar. Asa tamu anake Durna lagi njedhol lak sikat. Neng UGD ya iki. UGD menika padha karo Dasmaskes. Dasmaskes sik dienggo wong lara lho, Puskesmas. Oh. Ganti to? Ganti-ganti. Namung menika. Man, nun. Biyen dak jaman kowe tak tutke mungsuh butos 50 maju bareng we kabeh tok ajar. Biar kau nak nasurak kau yang munyok itu. Inggi. Kau sejak ini nasua mas. Kulo menawi nasungi. Kudu no jalarane. Nasu nganten. Nera no jalarane kau nasu yo angel. Wes nasua kau wes. Wah kulo meniko satrio Lurah Bagong. Ay men satrio kau nasu kau angel ora. Kulo meniko nak diduduk sirai kau yang orang duit derajat pangkat. Men kau ikut munyok duit derajat pangkat apa? Ki ngene iki ya kuwi sing tak karepe iki ngono kuwi. Cuat cuat cuat. Ayo serang. Hah? Piye? Aku radang kowe omongan cara munyo. Nah aku tak ajarin beker ya dong. Carane piye kuwi? Ilate ditekuk. Ngono? Iya. Terus mingkem. Terus didamu. Kok malah singsot? Pancen angel nek mboten latihan niku angel. Nek gelem kulo gadah coro piye? Nyo didilat waduh jijikinya aku ki menungso ya kan dilat itu menika wonten katiasanipun panjenengan saged beker ya kene wis garing ditelesinah niki mawon nyo dilat. Nah ora kuat minggat ora wae. Iki nggo nglipur wong akeh wae. Wis ditamu. Nah. Wah, gayeng iki. Oh.
Wes pokoke munyuke dadi oka iki man. Nggih. Modar. Wah, jai. Kaget aku tak kira nek bujuk cilik. Jebulnya bagong iso kaya bujuk ke barat. Wajikur, wajikur. Ya kekes ya, asyam ya ada. Wah, budi telek, telek dulu. Abuk, sudah beracau, sudah beracau, bagian baca-baca. Ini sirah piye ora sengodo pripun sori ora Bagong mempeng banget Bagong kok ling gleleng mentek e wedian Kurawa ya do gila e. Kok iso le? Ilate ditekuk. Medun. Ya ora iso. Ilate kok kono kok medun ora. Munggah ndeng ngene. Hmm. Terus didamu. Ngono ta? Hmm. Arep iso? Wih, didilat. Ngapusi. Kok tetep raiso. Aku ki mau kan mengkon ngono kuwi kok. Jaluk ana man. Man, rene man. Carane iso mbeker. Mangap. Ah. Wes dilek. Aduh. Tumbeni ya rasa. Wes kolu wes. Wah iki. Aku nek ora melu rugi. Kasih dong. Lho. Rada lara lho, Ring. Ora apa-apa. Nang wae. Perih truk ora apa-apa. Engko ora iso mbeker. Ah iya. Meneng wae pokoke wis. Eh sono. Tau gak pake, Truk? Tak dondomi cangkeme. Selewat.
kamu sudah merancang jaya merancang jajan bojewi cerewet bujuk jauh cerewet cerewet cerewet. Ayo, nek ming tanganmu aku ora krasa durma gati. Wah, gledek banget piye. Lebok kowe, lebok kowe. Lebok kowe. Yo, aja wae. Aku cocok sepele karo kaya ngene kacang cocok. Hm? Wis iso ngalahke aku, bibi lagi tangkep pecah sirammu. Wah, yo. Iye. Ajo wae disuwul dibuati ki wae jagat. Aga jadi. Si jadi yo. Wagong melu gelut cara ajo wae wis rusak awakku yo. Sajakan suwe-suwe. Lu iki wae. Jaya brayu gregojo iki. Ora. Kowe kok iso mbeker iki sik ngajari sapa? Apa kowe tunggalane munyuk Anoman apa kae kowe kang supan Anoman? Wewe. Setan iki ora. Idu kok dumbulke. Untung ra tiba ning raiku. Ya. Aja girang-girang gemuyu kowe Bagong. Kowe iso ngleleng kandhake Kakang Prembandurna nek wis nesu ngliga Kyai Cundomanik ngrekoso uripmu tak kandhani kowe. Dicune. Ora sembodo karo Kurawa ning gedhak biah kok cacah ngrebdo tanpa guna. Saniki sami mundur. Sing maju Anoman. Ya. Petro Bagong Anoman ora minggat sing arep aku. Ha, tiban cundha manek ora ming. Tinjung akhirat aja tuntang Begawan Durna keparat. Kepapa keperanggo munggu ngayuto munggu ngayuto bawat bentar oh bawat bentar ing oh Penemban Durna yang dipikir janjane saru ing atase sampeyan kuwi pendhita kok isih seneng ngasahi kaprawiran mongko nggawa pusaka yen ngono tetel kabrahmananmu wong sing wis madeg brahmana kuwi kudu sumingkir saka pusaka apa wae tegese wis lila ninggal marang kadunyan. Ayo nek pancen kuwi wong digdaya nek pancen kuwi wong sekti
nek pancen kuwi wong pinter tandinga yuda karo Anoman ngejak perang Carapa. Ning aja nganti ngeliga pusaka kaya mengkono kuwi. Ora patut ing atase pendhita kok nggawa pusaka sing digdaya sing ampuh kegila-gila. Nadyan nom-nomanmu biyen kondang satriya sing prawira tama tegese sekti kalintang jayaning perang ning bareng tuwa lah kok kowe jiring getih wedi mati. Durna ina panalingane lumajaring ratri linenggak. Linenggak jangganira kapisanan. Oh, kandhak blegudug swaluke mbah sumaranti Allah, Allah. Wis bisa ngucap kaya mengkono kuwi tegese kowe wis tata-tata nggone bakal nampani marang kadigdayaning Begawan Durna. Aja adu atus sing balung leting kulit. Kowe pendhita aku Brahmana. Ayo kowe ngajak apa? Anoman. Oh piye? Nek pancen kowe bisa mangsuli apa kang dadi pitakonku iki? Aku trima mundur saka Karang Kadempel. Yen peneraja minger, yen kepengkok aja minggok gage. Pitakonmu apa tak wangsuli? Nanging nganut marang kadiwasane senggono mergo bener kuwi eneng pirang-pirang pirawangan. Bener tu merap Begawan Durna durung karuan bener tu merap Anoman semono uga bener tu merap aku durung karuan bener tu merap Begawan Durna. Angga loro bener tu merap Bebrayan kuwi owah gingsir saiki iya sesuk bisa ora saiki bisa ora sesuk iso ngaturake iya. Wondene sing bener pungkasan ya kuwi bener tu merap sing gawe jagat. Mula babakan perkara iki kudu sumingkir Mas Marsaka bener telung perkara. Anane Ming Durna karo Anoman. Ya, kowe ngejak apa? Yen pancen kowe bisa mangsuli pitakone Begawan Durna, aku ngakoni yen to kowe pancen pendhita pinter. Ayo, kowe arep takon apa? Padange ngungkuli rahina, petenge ngungkuli wengi, akeh ngungkuli suket kuwi apa? Padange ngungkuli rahina kuwi padange atine wong sing ketekan gegayuane, sing ketekan sediane, atine padhang sasat ngungkuli soroting Sang Hyang Pratangga Pati. Petenge ngungkuli wengi, petenge wong kang ora ketekan gegayuane. Peteng atine sasat ngungkuli petenging ratri Begawan Durna. Akae ngungkuli suket kuwi penemune menungso. Yen wis gelem ngetokake penemune, tukul eneng pikiraning menungso, akae sasat ngungkuli suket. Bener apa ora? Iya. Pinter tenan kowe. Kabeh apa sing tak kandhakake bisa tok wangsuli kanthi tuntas. Senggono, ayo aku wis takon karo kowe gage kowe saiki takono karo aku. Gampang wae. Ana tetembungan nur saka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati kuwi apa? Aduh. Angel timen. Ayo wangsulan. Sora. Nur saka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati. Petra ora sampe melu-melu. Weh melu-melu aku balane kene. Ayo, iso ora? Nur kuwi wujuding cahya saka dhuwur kuwi nur saka dhuwur kuwi srengenge soroting Sang Hyang Pratangga Pati. Sirna dalaning pati kuwi tegese wis mati ora entuk pengayomaning Gusti, mula dalane mati nggone bakal gayo kasuwargan kuwi mengko cuntel. Kok kan pertingsing. Sing jawab aku. Apa Petruk? Mergo iki cangkrimane Petruk sing tak nehke Anoman jaman semono. Nur saka dhuwur kuwi wong mancing. Ana kenur saka dhuwur. Jalma ngerah nyawa, jalma ki menungso, menungso ngerah nyawane iwak kuwi wong mancing. Sirna dalaning pati kuwi gang sire kena lenge cuntel. Oh, asmi. Oh, lha kok dadi ming sak gangsir. Iki apa? Iki jenenge apa? Kuwi jenenge Asta Cempala. Asta kuwi tangan, Cempala driji. Nek digegem ngene iki tibane nendi? Sakarepmu nyo tampan ana. Waya!
lagi niki lho kula ngerti ana pendhita ku ndang monyor-monyor kok kalah karo wong mancing. Nersaka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati. Mameneng, mameneng. Oh, penyakit Anoman pendhita. Pengpengan pertamane kendali sada cantri oke kok ming manut karo cangkrimane Petruk. Nersaka dhuwur ki tak kira tembung sing daki-daki jebule ku mikir nganti tenanan ming wong mancing keparat kowe. Sing mangkel menah je mati. Nggih, kula nggih ngerti. Tangane Petruk diadongke. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji nek digegem tibane nanti sakaremu. Aduh. Ngaten ta wau? Nggih. Asem tenan kok. Kula ya gumun. Petruk kok ndek penemu kaya ngono, mongko ming diatungke lho tangane. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane nanti sakaremu. Aduh. Kok iso kaya ngoten iki lho. Cah kok le cerdas men ming arep ngantem Begawan Durna kok dadak tangane niku diadungke ngenten iki to. Niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane nanti sakaremu. Puas punan. Iki apa? Cokor kirek. Mbok Asta Cembala. Emoh wong megar kaya cokor kirek ngoten kok. Oh, arep balas dunekke cokor kirek. Dewante iki apa? Cokor kirek. Emoh Asta Cembala. Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Tibane nanti teng sirah sampeyan. Mbak Rono. Amoh iki niki nggon mestaka e padake ora. Ayo, amuk suruh merata, jamrata imbang yen padha-padha. Anoman ming asuh Petruk sing amuk. Ah, mundur Dewate, mundur Dewate. Prabu Bapa Durna inggih sekawit kula dipun dawuhi dening Yai Prabu Duryudana kinen ngodo lampahipun Bapa Begawan Durna sowan wonten ing Karang Kadempel kula menika mboten dipun paringi priksa wonten Karang Kadempel menika badhe menapa kula mboten dipun paringi priksa mila dinten sak mangke kula nyuwun keterangan saking Bapa Durna. Oh menika ngaten nggih nger. Anak Prabu Duryudana menika ngersakaken supados Semar menika mapan wonten negari Ngastina. Nek Ngastina kenggonan Semar menika badhe ayom ayem tentrem. Mila anak Prabu Duryudana menika jangkah supados Semar menika kersa momong dhateng para sata Kurawa. Lah, sawan kula wonten ing Karang Kadempel menika namung badhe mboyong dhateng pun Semar Badranaya. Monggo sampun kula betokaken Mas Picis Raja Brana pinten-pinten grobak. Ning wangune Semar menika mboten kegut, mboten kerut, mboten layut kaliyan wujuding Brana Picis. Ger, mbok panjenengan kersa paring sabiyantu dhateng Begawan Durna. Semar dipun bayang wonten negari Ngastina. Menawi kula purun nyuwun Semar supados sowan wonten negari Ngastina menika mboten badhe angel lampah kula. Nanging nuwun sewu, kula menika nadyanto kula menika ndedheple wonten negari Ngastina, kula mboten remen. Nek wong kaya Semar sing ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok pleret ing kahanan antaraning Pandhawa lan Kurawa dipun katutke dosane. Mila kula purun bebujuk dhateng pun Semar supados kersa sowan dhateng negari Ngastina. Ning nek nganti mengke Semar wonten Ngastina menika namung badhe dipun pitenah, agengipun dipun piloro miwah, agengipun malih dipun sejahi, kula mboten nerimaaken. Tantrimane Basukarna mesine Bapa Durna wis tau ngerti yen tanata ngawangga menika nesu. Oh nggih kula ngertos. Nanging nuwun sewu, Semar menika wonten negari Ngastina mboten badhe dipun menapak-menapaken kok, Nger. Menika estu. Oh inggih, saestu. Saged kula cepengi ngendikanipun Bapa Durna. Oh, mangke menawi ngantos kula goroh. Menawi ngantos kula menika dora. Panjenengan badhe duka kalian kula dipun menapak-menapakno kula mboten badhe selak peremban kula atus minggah. Semar nolo Gareng Petruk Bagong. Sing prayoga dirembuk sing becik-becik aku Narpati ngawangga. Apa kira-kira kowe wani duwe kekarepaning Narpati ngawangga Semar?
kapengkarno mawinges-winges katon lir landhep ing Trisula. Netra Markata lir kabaranan. Sinuwun ngawungga sesembahan kula Anoman. Iya. Kula ngaturaken sembah pamakti kula kan kunjuk sinuwun Kakang Anoman ndak tampa gawe gedhe penggali nata ing ngawungga Narpati Basukarna. Wonten menapa dene paduka majeng wonten ing pabaratan? Kakang Anoman, wonten timbalan. Ora jeneng aku mbelani kelawan para Sata Kurawa. Upama Tanata ngawangga kuwi mbebelani marang Sata Kurawa, mestine tak tindringi ala lan becike bener lan lupute. Ih, kasinggihan. Mongko perkara iki janjane perkara ingkang sepele. Ingkang wigati, Semar tak aturi rawuh ana ing negara Ngastina ora ketang amung telung kedheping paningal lenggah sekeca sawetara. Ana ing negara Ngastina. Mula perkara iki satemene ora perlu didadekake regejegan kang kaya mangkene antaraning anak-anake Semar apa dene para Sata Kurawa. Anoman, wonten dawuh. Apa kira-kira kowe arep pepalangi karepe Nata Ngawangga? Yen mancen kaya mengkono menawa gage sawangen. Kakang Anoman nyawang aku kuwi katon apa? Panjenengan sesembahan kula, panjenengan pepundhen kula sinuwun. Yen ngono mestine ngerti tan ceping abdi kelawan pepundhen. Ih, kula kedah ngestu padha dawuh paduka Narpati Ngawangga. Semingkira sing adoh dhisik. Aja melu-melu perkara iki. Iki tak rembuke karo Kakang Semar supaya nggal padhang lelakone. Keparengipun, gawes to. Lunga sing adoh dhisik. Ngawata-watono karang kadempel yen weruh lelakon ingkang kira-kira mutha watir aja kuwatir. Narpati Ngawangga saguh tanggung jawab. Mati lan uripe kaya Nayantaka. Estu. Iya, iya, ngestuaken dawuh. Aduh, Pak. Sing maju saiki ora baen-baen. Ayo, Pak, mlayu sing aduh, Pak. Sing maju ora baen-baen, Pak, iki nyemelangi. Pak, ya paham golek becak gek lunga ya, Pak, ya. Mlayu sing aduh tenan iki sing maju dan wong pepetingan tenan, Pak. Sapa? Marai ngelih wong bar madang. Sapa sing maju? Kok kowe beda dhewe kok. Arang yo lagiane ndek dhewe-dhewe kok. Ayo. Ayo Pak mlayu, Pak. Iki nek ora mlayu kowe mati tenan, Pak. Nek ora mlayu kowe mati tenan, Pak. Piye kowe mati saiki wae, Pak? Bagongi pancen elek tenan kok. Aku pancen elek. Ayo mlayu, Pak. Ayo, Pak. Sing maju sapa? Sing maju dudu Kurawa, dudu Begawan Durna. Ning adi pati blambangan. Terus kuwi nganu jidetane cangkem kuwi dadi lentur. Ngono kuwi lho lek ngomong dadi nyenter-nyenter iki lho. Nang kowe tak tetelane ora. Garenge biasa kok ana nang omah nek padure bojone nek kalah dibegeke terus dijidhet cangkem iki biasa. Hadareng, boh ora caturan. Sing maju sapa? Narpati Basukarna. Sinuwun Ngawangga. Heeh, Pak. Kene-kene. Dene ing mburiku kene. Aku tak ngaturke sembah tole. Thank you.
hati-hati lo, Pak. Gak ngati-hati lo, Pak. Pak, wis pasrah bongkokan, Pak. Gong, tak ngamplengi lo, Gong. Lah wis tekno padha karo wis kecekel sarsa nek ngene iki wis ra iso mlayu wisan. Mengkari nampa paukuman atre. Heeh. Bapak kok mesake ya, Gong. Aku ora mesake iki. Oh. Edan kowe iki. Apa ya, Tru? Ya sajake. Sinuwun ngawongga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya, iya. Kakang Semar ndak tampa. Ora lihat pangestu ning nata ngawongga wae tampan ana, nggih. Kapundi nggo jimat. Bekti kula ndara. Iya, tak nono gareng kok nangis ngopo? Lah bapak ajeng mang beto. Ora usah nangis, meneng. Meneng oh. Nyo, tampan ana 20.000 meneng. Nggih. Wis meneng. Wis ora arep nangis. Semar modar ya luweh, ora ya luweh. Senomor 20 e. Bapak mesake nggih, Ndara. Iya, Petruk ning ora usah nangis. Lah kula ya mesake kaya nek bapak nganti enten apa-apa niku ati kula ora sasro-sro to. Nyo, 50 meneng. Nggih. Oh, nek sero 50. Wis urang sero aku mau. Matur nuwun, Den. Iya, Petruk ora apa-apa. Wah! Wah! Bagong meneng ora? Ora meneng tak pecah sirahmu. Wes, meng gawa 70 kita itu. Heeh, entek pisan. Aku seru banget iki tanpa dikeki. Pahit. Kae itu, ya engko tak nai 10. 10 kamplengan ya, Gong. Pahit nah. Wis saiki do cetil-cetil. Nek kancane entuk ora tau do didom. Wis moh aku saiki. Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu nggonku tekan Karang Adempel iki saiki mung kepengin mboyong sira Kakang Semar supaya suwane negara Ngastina. Ora usah perlu nganggo brana picis Prabeya. Mas Mutiara Jamrut Dergeni ingkang bakal ndak paringake marang kowe babar pisan ora. Nanging aku wani sepoto karena wani ngucap yang sing boyong Narpati Basukarno mangkatmu selamat, balimu ya tetap selamat, ora bakal nengkeng wani nyenggol marang kulitmu, luwe gede-gede ini bakal gendak sikoro marang Kakang Nayantaka. Mula Kang Sangga kuwi panutu karo Narpati Basukarno dimen kahanan iki lerem lan dadi padhang. Nggih. Kula janjane nek kali Kurawa estu, ati kula ora percaya ning bareng sing ngendika sampean. Kula manut mawon. Dadi Kakang Semar kersa. Nggih, kula tak nderek teng Ngastina. Pripun ta, Ra? Nol gareng. Petruk apa dene kowe Bagong nek nganti bapakmu kono babak kulite Narpati Basukarno dadi jole. Luwe-luwe nek nganti bapakmu engko dipateni karo Sata Kurawa, kowe aja kuwatir. Aku bakal lereh Kasinopaten minangka dadi Narpati Basukarna saka negara Ngastina. Aku tak mapan nang Karang Gadempel ngayomi marang kowe lan adi-adimu. Wek. Estu napa? Iya lho, Gareng. Wah, nggih pun, monggo Bapak Diasto nek iso mati mawon mboten napa-napa. Gareng ora. Biar tok juragan anyar e. Nek bapak mati Ndara Basukarno arep neng lenggah neng kene ora dadi senopati neng negara Ngastina ngayomi karo aku karo Bagong apa orang leleng. Mbane diayomi bapak ngrekoso lho, Tru. Nggih pun Ndara nek ajeng Diasto gek Diasto mriko. Pun digawa Pak gek nganu sandangmu go sisan ya, Pak. Badut Bagong ora aku ki arep mulih kok. Ora usah wis. Penak neng Ngastina wis nang kono wae engko ora Ndara Karna manggon kene jos. Wah, ndek juragan nampa ya, Tru. Ayo. Nggih, Den. Nek panjenengan keparenge kaya ngoten kula kantun manut. Mangkat karo aku. Bareng sak laku jantrane Narpati Basukarno. Mengko kowe tak pasrahke Begawan Durna. Nek Durna duwe niat sing ora prayoga karo kowe, aja kuwatir.
aku yang bakal orang terima ake kanan iki. Enggak, enggak. Kulo percaya karo sampeyan den. Kulo percaya karo ngendikane Narendra Ngawongo. Iya, Kakang Semar. Saiki bareng sing maju ning karang kadempel kuwi anak Prabu Basukarno Semar kowe ora iso ngucap ora iso guneman. Ah kowe kecandhak dening Begawan Durna. Bapak Durna. Kula nyaosaken iki ora Semar nanging wanti-wanti kados dene menapa sampun aturaken dhateng bapak penembaning Sukolimo nggih. Nek nganti Semar cilik dikrenah sengsarane gedene dikrenah patine. Nek nganti mengko Basukarno ngamuk ning Ngastina ampun nyalahke kula. Pripun, Dek? Pun mboten napa-napa. Pun putuhe Semar kecekel pun nangke dikreka daya pripun carane? Mboten, Ger, mboten badhe kula menapa-menapaken. Namung supados Semar menika mangke sampun ngantos melajar. Awit Semar menika nadyanto derajating ajeplek ning akal ukile licik. Mula samangke kula sampun beto gendhaga. Gendhaga menika kedah Semar mancing wonten telenging gedhaga sampun ngantos mangke ngrekaosaken dhateng lampahing para sata Kurawa nek nganti Semar majar. Ning nek nganti napa-napa sing manten sampeyan tindak karo Semar, kula sing ora nrimake. Oh nggih nggih, pun mboten ajeng pripun-pripun. Kakang Semar manjing gendhaga. Nggih, ngestaken dawuh. Nang kula tetep percaya karo sampeyan, Ndara. Iya, aku ora bakal selak janjiku, Kakang Semar. Kula tak manjing telenging gendhaga. Mang beto teng Ngastina bakal tuna. Iya, iya wis ora bakal tak apa-apake kowe Semar ora bakal tak apa-apake. Durna pripun Dek Pate? Anak Prabu Karna ing Ngawongga ketingalipun sampun tebih. Semar pun mlebet gendhaga terus kula nyuwun dawuh. Gendhaga niki manggawa teng segara. Nggih. Cemplungke segara dilarung Semar. Dilarung. Nggih. Mergo ngendikane anak Prabu Duryudana, Kura Pandhawa niku kekuatane teng Semar Badrana nek Semar mati. Pandhawa ora ndek kekuatan. Niki mang cemplungke segara. Nggih. Segara pundi? Kidul. Nggih, nggih. Ya keten iki tesih rame. Nggih. Pun gek mangkat ndak salah ora ana angkutan. Nggih, nggih Kakang Durna. Ngestokke dawuh. Pun mang beto, mang beto. Semar dilarung tekan tengah segara dicaplok.
bangsaning iwak-iwak sing gedhe sing doyan mangan daging manungsa. Nggih, Kakang Dono. Nggih, gek cekat-cekat. Oh, nggih. Ora ana jamak lumrah ing atase manungsa teng Dron Gendhoga. Kombak-kombul dene ngombak kok ora mati. Oh, apa Semar kuwi? Wong sing duwe nyawa sanga napa pripun? Pun mang tindake. Ngestokke dawuh Kakang Premban. Wong sak jagat niku mboten nonton sing seneng karo sampeyan. Pendhita menclamencle gunemane kaya banyu tumpang godhong senthe blendra-blendri keparat. Sampeyan notohke karo jenenge Narpati Basukarno. Sampeyan aling-aling tedeng aling-aling karo jenenge Nalendra Ngawangga. Sekawit sampeyan gelem muni yen to Semar ora mangkapak-kapake ning apa dikira Karno kuwi budhek kupinge wuta mripate keparat. Kula weruh gedhamu. Kula weruh lara ing atimu Begawan Durna. Wah, lah tak kondangke ning jagat nek pendhita saka lima iki ming cangkeme tok ora ana nyatane. Kula sing ora nrimake mangsa kala mang tandangi Basukarno, kula tak ngukup anak-anake Semarien. Banyu tuh ngomong godong waru arep ana su kaya ngapa sing baku Semar wis tekaning pati umpama sampeyan ora trima karo Begawan Durna. Oh, Durna dilindungi karo anak Prabu Duryudana, sampeyan ora bakal iso nyenggol kulite Begawan Durna. Dipate sing ngrekat Semar diplarung teng segara dipate. Napa Gus kok teko-teko ngrangkul ajeng nyuwun bali sik 20 napa nggih kok teko-teko ngrangkul enten napa nala garing Petro apa dene kowe Bagong aku nyuwun ngapura ya lho lan enten napa kok nyuwun ngapura niku enten napa den kok nyuwun ngapura ora ngerti jebul lethek gedhaning Begawan Durna ora sumbut karo nggone jejering Brahmana sing nganggo serban lan kethu sarwa putih ning tinemune lethek atine. Sekawit ngandhake matur karo aku yen to ora bakal gendak sikara karo bapakmu Semar. Lah kok tinemune bareng. Aku midhang ngetake kanthi tetela, netraku ya ora bawur. Bapakmu diwadahi gendhoga, nala gareng. Aku njaluk ngapura bapakmu digawa ning segara arep dilarung. Wah, doya trok doya reng doya ya. Ujaring para sepuh padha nyebutake ala ku ora bakal tumomong ning becik. Rande bapak trok. Sampeyan kok ya percaya karo Durna to, Den? Oh, Durna niku tukang ngapusi. Napa ta, Truk? Lho. Lah, bapak kena dilarung nang segara. Wah, jan Semar ki senengane nglimpekke. Asem tenan kok. Semar nang segara ya ene. Dilarung ya werwo modar kana. Wah, wis ati wis ngerti ora sangu aku. Wong cah edan ora. Bapak dilarung nang segara kok. Waduh, wis. Oh, kepiye to no Karno? Lho.
Kowe kok sak penakmu dhewe? Ah sampean tanggung jawab perkara iki ora sak kepenake dhewe. Dengaren bapak diwadahke gendhok kok dirarani ning segoro kok kowe nangis. Ora metu luwe kira. Terus pripun den kula ora ndek wong tuwa? Terus pripun ta kula ora ndek wong tuwa? Nek perkara bapakmu wae aku percaya. Wong tuamu kuwi winong wong dening Jawata, diayomi dening sing gawe urip. Nadyan dikapak-kapakno wis to, percaya karo aku. Semar ora apa-apa. Ya omong mapane mengko bakal kombak kumpul ning tengahing segara, mbuh tekan ngendi parane bapakmu? Lah nggih. Ning ana petungan-petungan sing jlimet ing lagi wae tukul ana pemanggih ing nata ngawangga. Wetungan apa? Pendak-pendak ngamarta eneng apa-apa kuwi Semar ora tau keri mesti cancut taliwanda cawe-cawe. Utamane yen ana bab ingkang magepokan lan para Pandhawa, bapakmu ora bakal keri. Nggih, Ya mung gumunku lho. Karang kadempel geger kaya ngene kok. Sing dimong bapakmu Pandhawa kok ora ketok kuwi dhewe apa coba aku tak takon. Lah upama Pandhawa kuwi padha ngerti kananing Semar do tekan kene rawuh ning Karang Kadempel. Mesthi ora bakal kaya ngene kedadeane. Aja banget-banget ngono ngluputke marang para soto kuwi apa dene Begawan Durna. Kabeh mau mung nindakake kewajiban nanging uga petungen kananing Pandhawa ingkang ora weruh marang kanane momongane ya kuwi para ponakawan. Ayah terus. Lah terus pripun? Kowe sawanane negara Ngamarta, mau tau karo para Pandhawa. Yen perlu kowe nesu karo para Pandhawa, kowe matur apa ing kedadianane Karang Kadempel. Nggih, Mengko yen Pandhawa ora numagang karya, Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara Karang Kadempel. Tegese ora kepengin weruh marang kananing bapakmu, kowe mengko aja wedi kangelan aku sing bakal nguman-numan karo adik-adikku para Pandhawa. Wah, Pandhawaku sing sowan Pandhawa. Nek garang Petro pancen pikirane kurang jernih. Ning nek aku jernih, Adipati Karna. Lho, kok sik to? Kok jangkar karo aku? Sampean mung ngarep ngadu kono ngadu kene, ha. Sampean jari tanggung jawab perkara mati uripe Semar ning bareng Semar dilarung ning segara terus sampean ngendikake sing tak gumuni iki lho. Pandhawa kok gak ketok. Lho ya apa sih? Buku iki ngomong apa ora? Men ponakawan do gelut karo Pandhawa, Semar mati sampean guyu latah-latah. Ha ta? Mergo sampean termasuk wong Kurawa. Iki nek gareng karo Bak Petro do bablas mlayu nek kula tak pikir, ha kula niku cah cerdas e. Saora-orane lulusan LP. Lulusan LP kok bangga kowe kira. Ha cerdas aku. Iya. Ning ora Bagong. Men supaya Pandhawa padha weruh marang kewajibane. Kejaba ngayomi para kawula sak negara Ngamarta, ponakawan kaya kowe Gareng lan Petruk mau ya kudu diayomi ora kok enak-enak. Barang wujuding pamong, wujuding ponakawan, wujuding tukang momong kok tanpa digatekake. Kuwi jenenge ora sak traju, kuwi jenenge ora imbang. Nek cara aku nesu. Oh iya. Iya. Aning nek nganti kula mengke diajar Pandhawa, aku sing ayomi aja kuwatir aku nang gurine para-para kawan. Ampun kondur lho, ora Bagong ke.
Sarawu Paduka kula ngaturaken pasegan ponokrami inggih yayi kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Ngawangga. Yayi kadangipun Kakang Yayi Basukarna Padharja sak praptanira yayi Kakang Prabu Ndarawati kula ngaturaken sembah. Iya iya tak tampa. Karna kakangku aku ngaturake sembah. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara tak tampa liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ya tak gegem Kakang Prabu kula ngaturaken sembah. Kakang Prabu Ngawangga, adikku di, adikku Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang wae Tampanana Arjuna. Pundi kejimat paripendayana ing kasantosan. Kakang Prabu mengko saos kados pundi dene paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi swawi kula dherekaken manjing telenging kedhaton panggihan Catur Netra. Kelawan ingkang rayi Ngamarta, yayi kula wonten dawuh. Kula menika gumun setahun jenggleng serendeng dhateng kawontenanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Cobi kula badhe nyuwun priksa. Pandhawa menika kadherekaken dening para panakawan klebet Lurah Semar nala Gareng Petruk menapa dene Bagong. Menika mboten setunggal kalih dinten nanging wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos laprang. Dados kula sampun mangertos bilih antawisipun panakawan lan para Pandhawa menika sami-sami apal dhateng lagak lagu lagianipun. Nanging kenging menapa kok mboten kados sagedhakan sak menika mangke? Ing atasipun Kyai Semar Badrana sampun sawetawis wekdal anggenipun mboten sowan wonten negari Ngamarta ewadene mboten wonten ingkang nanjihaken. Mboten wonten ingkang nanjihaken dhateng kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Malah sak mangke krana para Pandhawa ingkang mboten tanggap ing sasmitaning Kyai Nayantaka. Dinten sak mangke Pandhawa tanwande badhe kecalan pamong agung inggih menika Kyai Semar Badranaya. Kakang Prabu mengkusur raos kados pundi? Dene paduka paring dawuh mekaten Yayi Karna. Lah kok Syadi paring dawuh? Matur kalanipun Kakang yen to Pandhawa bakal kelangan Kyai Semar Badranaya. Wah, Karna kakangku. Dasarmu apa? Kakang Prabu mengkusur raos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Werkudara? Apa dene Dimas Janaka? Sumurupa. Pun Kakang kedarang-darang prapta ana negara Ngamarta iki. Sayekti nggonku ora nrimakake marang kananing para Pandhawa ingkang kurang tanggap lan kahananing Kyai Semar Badranaya. Lan Syadi kudu weruh. Syadi kudu ngerti. Aja kaget yen to Kyai Semar wektu dina iki kepikut dening Begawan Durna ingkang nalika semana api-api bakal dimuktekake ana negara Ngastina. Nanging Kyai Semar wis linarung ana ing telenging Samudra Werkudara apa dene Janaka. Kakangku. Werkudara piye? Teka kowe ingkang wadul karo para Pandhawa. Ingkang mestine tekanmu ana ing Karang Kadempel kuwi ngodol lakune Durna bapakku kaya lakon sing wis-wis. Lah kok dadi ora kaya sagedhagan iki kowe wadul marang para Pandhawa bab tingkah polahe para Kurawa ingkang demen hambek cidra watake nista. Werkudara. Pun kakangku yen tumindak kudu pilah. Kudu pilah. Ing antaraning ngolo lan becik yen to sakmene pun kakangku ora ngrajange marang pakertining licik para sata Kurawa utamaning paman Pati Sengkuni apa dene Bapa Durna. Apa Syadi tau weruh yen to pun kakang ngrajange pakarti sing orang prayoga ingin katindake Begawan Durna apa dene Pati Sengkuni. Pun kakang ora nate ngrajange malah mangsa kala pun kakang kuwi tansah bebujuk marang Kyai Prabu Duryudana. Yen to pancen ora tresna marang para Pandhawa yen to nganggep para Pandhawa kuwi satru mung bing cangklakan ayo to. Digelak lakune, digege mangsane. Bratayuda dikenceng. Kuwi ingkang saben dina nggonku bakal gawe urup-urup marang penggalih Kyai Prabu Duryudana. Ning yen to pakarti ingkang nista kaya mengkono mau pun kakang ora ngrajange pun kakang ora sarujuk. Nganti pun kakang tekan kene iki rak merga pun kakang kudu nutupi marang sumpahku. Merga sing ngrangket Semar kuwi aku nanging aku duwe janji lan Begawan Durna. Yen to nganti Durna apa dene Sengkuni kuwi tumindak culika karan Kakang Semar,
aku yang bakal wadul marang para Pandhawa. Waktu dina iki tak tetepi apa ucaping Karna. Lunas apa sing dadi utangku marang Kakang Semar? Mong kari para Pandhawa kuwi gumregah, rasane apa ora? Mitulungi marang Kakang Badranaya. Sing langit kelap-kelap katon ler kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayit Petro nun ngamarto kerawan Nyayi Ngawonggo ya Nyayi Karna nggih apa sing digendhekake dening pepundhenmu Ngawonggo mau apa pancen kepara nyata nggih bapakmu digawa karo Kurawa, gawa karo Begawan Durna dilarung ning segara. Nggih. Nek estunipun kula sing ken matur Sinuhun Prabu Para Pandhawa Sinuhun Prabu Kresna ning ati kula mboten dugi terus kula nyuwun Sinuhun Prabu Karna ingkang minggah wonten ing Datulaya Praja ing Ngastina utawi Ngamarta. Supados adul perkawisipun bapak dinten sak mangke Ndara. Petro. Nun. Bapakmu kena ngopo-opo kok kowe bisu wae cangkemmu. Wah, ora gelem wadul karo para Pandhawa. Lha lek kula ajeng wadul pripun wong kula niku ya mung batur. Nggih, mengke nek kula wadul sampeyan do ora percaya karo ature Petro lan malah kula malah keloro-loro to. Pono kawan wonten jamuh. Bapakmu ancik-ancik pucuke ngeri saiki kelaru ana ing telenging samudra ya. Aja nganti kowe wegah nanging digoleki bareng-bareng karo Nata Ndarawati apa dene bentara Pandhawa. Ling larung nang endi? Nggih, teng segara. Kula mboten ngerti teng segara pundi. Ayo tutno aku ning Kresna supaya prapteng ana ing samudra goleki marang wong atamu nggih den kula dereken. Petro, mangkat. Monggo, Ndara. Suli kondoy ngajeng nenggi kelurah Semar ingkeng linarung wonten telenging samudra kombak kumbul punang cuping ngisi Kyai Nayantaka. Eling-eling kelurah Semar diwongi Jawantah nalika semanten gede perbawane supu ingkang kinarya wadah Kelurah Semar Badranaya den tebak dening Kyai Nayantaka pecah parandene mangke sampun mapan wonten telenging samudra sigra mapan dasaring samudra Kelurah Semar ora ngrasake kok ingkang mapan wonten telenging banyu angracut sang sukma sejati. Thank you.
asma bang wang arono atine traning uga rapuh sabdaning kukelo reng kanikara sagetar ong kini dunga engkong lerwo sing bine panco ayam bono om om rogo jati opo to sababe dini rogo jati angracut marang sukmo jati mumpung ana wektu sing mirunggan. Aku meng arep takon karo sampean Sukmajati. Sampean le momong karo Semar, le momong karo Raga iki. Apa wis pancen jeleh? Apa wis ora krasan nggonmu manjing ana ing Raga iki, Sukmajati? Raga Jati. Sayekti apa kang dadi pitakonmu mau gesek kelawan apa ingkang dak rasake nadyan taunana windanana manjing tekaning abad Sukmajati ora bakal pisah kelawan Raga Jati lamun durung entuk sasmitaning sing magawe jagat utawa Hyang Maha Manon apa to sababe ana pitakonan kang kaya mengkono Sukmajati kowe ingkang tinanggenah nguripake panca indriya aku mau bisa rumagang karya yen to raga kuwi kepanjingan sukma mripat iso weruh irung iso dinggo ambegan cangkem iso dinggo omong sirah iso dinggo mikir tangan iso dinggo nyekel sikil iso dinggo jumangkah nanging raga iki yen wis koncatan sukma yekti ora bakal kagungan daya apa-apa. Mongko sing jeneng raga kuwi duwe kekarepan. Kaya sing lagi wae tak lairake nggonku kepengin tepi darmaning kewajibanku minangka dadi pamong. Aku kepengin mujudake sewijining papan sing apik, papan sing becik. Embane kaya ingkang winastan pura kencana. Lah kok ing atase Semar ming kepengin netepi jejer bejejiban minangka kewajibaning pamomong. Lah kok dadi cobane abote kaya mengkene. Mula banjur aku nglolos ngracut Sukmajati ming kang wigati bakal tak tareni apa isih betah momong lawan Raga Jati. Apa isih seneng momong sarta manjing ana ing raganing Semar. Yen ora aku tak mati ning segara kene dene isih aku tak rumagang karya bisa kasembatan apa sing dadi penjangkaku. Raga Jati. Saking kepinginan ingkang kabeh mau merentul sarta tuwuh saka Raga Jati sayekti sukma mung nindakake kekarepaning Raga Jati nanging ngerti yo ing ngaran gegayuhan mau tan luput kawan ingkang ingaranan pacoban ya mung titah ingkang ora nate nampa pacoban ingkang mengkono titah mau kudu tansah gedhekake nggone manembah marang kang gawe jagat ingkang sayekti titah mau didoi dening Kang Maha Kawasa nanging yen to titah mau
tansah nampa pacoban saka sing gawe urip. Pestekno, lamun uripe nang alam padhang dadi titah pepedingan ingkang tansah digatekake dening kang gawe jagat raga jati. Miat langeneng kalangguan haklar pandan moncar tinon lerga konang surem soro tetan padang kasor lan pajaring purnama gegono dasare mongso katiko yen kaya ngono madhep mantep sing dadi pikirku sukma jati kowe manjingo manjingo ning raga iki aku tak jangkake sikil ngrembihake tangan supaya ketekan penjangkaku nggonku nutupi marang jejering pamong sukma jati. Rewesnya sangsuk mau jati manjing telenging rogo jati sigron jejak bantul kula Semar Badranaya kebat kaya kilat kesit pindho tadit sak kedeping paningal wis prateng ana ing daratan. Kunjang kancing langit kelap-lap katon ler kincang ing risang mawe gandrung Kiai Semar engge kula sinuwun asli mboten niku Den lho kok kowe maido to iki asli Petro weh lah ya syukur urip Pak ya isih wala malah mencirit cahyane ngono kok sehat aku Petro, syukur syukur. Wah, Dipol. Isih urip. Ndara werku ndara tasih gesang kula. Ora sowan marang Praja Ngamarta nganti pirang-pirang pisowanen karepeng Kakang Semar kepiye? Kula mboten ajeng merengkang saking pernatan Praja, ming niat kula kepengin gedhekake gegayuhan. Gen kula kali anak-anak kula kepengin gayuh utawi pengen bangun wujuding pura kencana. Papan sing kebak karukunan. Kebak katentreman mboten omongaken wonten ing Karang Kadempel nanging wonten negari Ngamarta. Welah dalah. Yen ngono luhur gegayuhanmu Semar enggeh matur nuwun. Ning iki dereng kelakon. Wong nyatani tesih akeh pacoban. Kaya ta Kurawa ingkang tansah goleki keringkiane Semar nek perlu gawe srana patine Semar. Petro, pripun, Pak? Menyango Ngastina. Matura karo ndaramu Begawan Durna sing duwe ego pertikel supaya aku sirna saka lumahing bumi kreping langit. Tak nehi layang ngaturna Pendhita Durna, Petro. Pundi? Iki layange. Sik tak wacane, sampean ki ora iso. Bapak ki ora iso nulis kok senengane kirim layang ora. Lombok sekilo.
tomat seprapat. Kiki janganan. Are tak gunjangan bening sesuk-esuk. Lah iki. Iki mesti pas. Oh nggih. Sowan ngersaning Jun Ngestina nawala diaturke sinuwun anu Begawan Durna. Iya. Aku arep nakokke apa to sababe apa lupute Semar. Nek kono ora iso wangsulan, nek ngono mung paitane serik ora seneng lan meri karo Semar nggih, Pak. Duryudana lan ngandika dwarining Sonowerkuta Raden kapareng sigra hanjujug Danyuwang Truna Resaksana mangenjali Hyang Pandya Bathari tobat piye Duryudana Bapa Durna kaliyan Paman Pati Harya sing sampun kepareng rawuh wonten Praja Ngastina Durna, kula wonten dawuh Pandya Bathari. Aku njaluk keteranganmu ingkang gumantok piye nggonmu? Ndak utus supaya gawe srana patine Semar. Inggih. Saksinipun Adipati Harya Sengkuni. Semar samangke sampun boten saged gesang malih awit. Kula lebetaken wonten ing gendhaga lan kula tutup kanthi primpen boten wonten ingkang saged buka tutuping gendhaga. Kula larung wonten telenging samudra. Malah mbok menawi Semar dinten menika sampun sirna merga layu Pandya Bathari. Tobat. Yen ngono Duryudana sesuk Bratayuda kowe tak paringi kemenangan ya nggir Duryudana. Pedro, nggih. Sowan neng Ngastina ana apa? Kula mboten perlu ensun Prabu Duryudana ning kula butuh pinanggih kalian Begawan Durna. Bapa Durna? Wonten dawuh. Petruk sowan. Betahan panjenengan. Ya, ya ki ming arep ora nrimake bapakne tak pateni. Kowe arep ngapa kowe Petruk? Kowe kepengin ketemu aku kowe arep ngapa? Kowe arep duwe ora nrimake bapakmu tak pateni, heeh. Tak bapakmu tak larung nang segara kowe ora trima ya. Mboten. Mbok menawi bapak menika sampun pinesti sedo saking astanipun Begawan Durna. Kula mboten napa-napa kok kelangan bapak mboten napa-napa. Wong kula isih dewe punden nggih menika Ndara-ndara kula Pandhawa ning niki enten nawala. Lho, layang. Nggih. Saka sapa wae to? Mboten ngerti ning kula dititipi kali tiyang nawala niki mangwaos utawi dipun surasa dening Begawan Durna ning saderenge kula nyuwun pamit riyin mengki ndak kula dikira pripun-pripun. Layang kowe kudu nang kene. Mboten, kula tak teng jaba mawon. Pun disekecake. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit. Ya kena-kena tak wacane layangmu. Gunjang ganjing langit kelapu-lapaton. Lir kincanging risang mawa gandrung. Durna. Begawan Durna. Kebangeten nggonmu dak sia karo aku. Indah. Pendhita panganane lethong jaran. Tanda tangan Semar Badrana nek pancen wani petukna aku. Salahku apa? Luputku apa kok dadi aku tok larung ning segara? Semar dan anak-anak. Nek wani metu wis kok kene. Tok dublak lethong jaran raimu kowe. Wah, keparat kok karepe
goncang kancing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gantrung hing sampean beto cundo mana jengin apa? Sampean ngeligo kiai cundo mana badhe kagem menapa? Nek pancen arep namake ning dadaning Basukarna ayo tamakno. Oh kula mboten badhe betah kalian panjenengan kok, Ger. Kula betah kalian Semar Badranaya. Nek sampean ajeng nutuke le sampean ajeng kaniyaya karo Semar gawe cintrakaning Badranaya karena sing ora trima. Lho, panjenengan menika tumut pundi? Lho. Kula menika estunipun tumrap negeri Ngastina, ning kula mboten seneng karo cacane sampean sing duwe akal licik, ora watak satriya. Nganggo krama apus bakal mateni Semar. Nek pancen wong Astina niku wong kendel kabeh, kaya sampean niku jare nom-nomane wong digdaya, wong sekti, wong dodeng. Lah mbok ya ditantang para Pandhawa, ditantang Semar. Aja nganggo akal ikal sing lucek kaya ngono kuwi. Kula mboten trima, kula mboten remen. Tantrimane Narpati Basukarna kepeksa kula ngayomi karo Semar. Pun saniki nek sampean ajeng nyocoke cundo manik mang cocoke teng dodho kula. Mang cocoke teng dodho kula. Ning nek cundo manik ora temu ning dadane Narpati Basukarna, sampean tak balang Kyai Kunto ora tugel gulune. Aja duntang Nalendra Ngawangga. Oh, lole, lole. Taloke pamana. Sing tak ngarepke iki ya kaya ngono kuwi lho, Yayi. Panggilan pundi kok, Prabu? Jebul Syadi eling yen to Pandhawa kuwi kadangmu tunggal wadah. Yayi Darma Kusuma Werkudara Padri Janaka kuwi wajib mbok ayomi netepi marang jejering Kadang Werda. Nuwun sewu. Menika sanes perkawis antawisipun kula kaliyan Yayi Prabu Darma Kusuma menapa dene Werkudara menapa dene Janaka. Menika sanes perkawis menika. Nanging menika perkawis anggen kula sampun netepi dhateng sumpah kula ngayomi dhateng pun Semar Badranaya. Lho kusik. Aku mau kok krungu jare Si Hadi ngayomi marang para Pandhawa. Oh mboten, mboten. Kula mboten ngayomi dhateng para Pandhawa nanging kula ngayomi dhateng Semar anggenipun badhe dipun cidra kacintrakanipun dening para Sata Kurawa. Mliginipun kalian Bapa Durna menapa dene Patih Sengkuni. Menika ing mboten kula trimakaken. Nanging menawi bab antawisipun Karna kalian Pandhawa, Karna menika madhep piyambak, Pandhawa madhep piyambak. Lho. Wis ana trontong-trontong sulaing pepadhang penggaling pun Kakang Si Hadi lelakon iki bakal manunggal kan para Pandhawa. Lho, Kakang Prabu. Mangke menawi kula tumindak kados mekaten menika dah nyana cerak nyana jagat badhe surak dhateng Narpati Basukarna. Sinengga kula menika satra ingkang blendra-blendre ora iso digugu gunemane. Sedaya sami nyacet kan Basukarna anggenipun sampun prasetya mbebelani dhateng para Sata Kurawa. Wula kepiye? Sampun ngantos ngendika mekaten. Pun Kakang wis rumangsa ayem tanpa Karna Kakang Prabu menika tinggal ayem. Tanpa Karna Kakang Prabu menika anggenipun nyandeng dhateng para Pandhawa sampun ketinggal tentrem. Namung monggo benjang dipun tosi mangsa kalanipun Kakang Prabu. Matake bendaramu Petruk nggih. Ketok wong akeh padha nerka yen to Narpati Basukarna kuwi pengawakaning mungsuhe Pandhawa sing rajange marang para Sata Kurawa. Nanging ana kene iki pambeganing bendaramu Karna wajib digelar, digulung, dipetung dening kang padha ngarani marang bendaramu Ngawangga nggih. Gina tetep-tetepi dateng jiwaning satriya sing ala ya dianggep luput, sing becik ya dianggep bener nika Sinun Prabu Karna. Ning gandeng sampun wis kebondo karo ucape dhewe, netepi jiwaning satriya inggih pun boten apa-napa. Ning tekan kapan wae pun Kakang bakal bujuk marang
pepunden mau ngawonggo, wah ini monggo penjenengan lulu Petro nun lah kok tadi Betari Durga barang kok nganglang jagat kaya weh kandak ke bapak Bandara apa lo? Uang digoleki patine kok ora tau iso tekaning mati. Angger tok jabut setrume mati aku. Ning gandeng aku iki isih temancep setrume, lah mbok taunono Windarana Semar ora iso mati. Aku engang bakal nyernakke kowe. Ayo tandang on aku mati tenan. Wah. Kiai Semar kula sampun tobat, Kiai Semar. Kanca-kancamu berkasaan, digo bali. Aja ganggu gawe nggonku bakal mbangun pura kencana. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong, sing budhek dijawil. Ganggu gawe nggonku bakal mbangun katentreman lan karukunan. Ana ing Karang Kadempel utamane ana negara Ngamarta, konangan Semar tak kumbala geni. Nggih, nyuwun pamit Kyai Semar. Madangi jagat tumungo mungo paneng sak pucaking bukir marbak bangsa mirat kena soroting surya mekolan gunung gunung sing dadi kekayuanmu Pandhawa ngrajangi Pandhawa mathuk lan sarujuk nuwun nuwun tur kekayuan kula niki mboten kok kanggo kebutuhan kapribaden kula piyambak mboten